Wang Bathara Wisnu mbuh nyata mbuh ora, kabeh urung iso mbuktekke apa kae titis Wisnu apa dudu. Mergo durung ana sing ngerti Wisnu iki kaya ngapa. Kejaba Wisnu anake Gita Wates. Kuwi ketok banget. Inggih. Nenek Sanghyang Bathara Wisnu kuwi durung ketok, durung ketok. Ngono? Tor bapakmu kok tak wedeni kuwi sing tak wedeni nggo napa aku tak takon. Bapakmu ki wong jireh, bapakmu ki wong ora wani perang. Apa kowe tau ngerti? Kresna wani perang. Apa kowe tau weruh bapakmu jaman nom biyen jenenge Narayana tau perang. Kae iki wong licik, kae iki wong jahat. Bu, wilayah ngawi kena mastu pranama sidhem. Awi kena mastu silat mring wong jagat karana silat tandha kawis saning bisana. Sono sinawu mlampah pestemasa tantun lampahing budha jinantur tutur. Katelo tulat-tulat melap teng paradya. Minur sita upama pramiskara karo dyatu yen jaman purwa. Dina ditaming laut mangkat kapasraning gumita tanpun reng geng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung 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 sang Murwengkata sebebyan dumadining wayang purwa. Purwakaning kundha linarik runtuting basa dumeng kuna ngemusu rasa. Yen kinarasa ya karaos. Mula caruh hang rasa wani, pruhing diri, rasa mongsong rumangsani, lir jalma wilukaca. Jarwe wis nakup caing cari tuwa beci wis gemler. Iku sejatin hamriksani pagelaran ringgit purwa. Surya candra daru mangkartika, pinurubo kudrating kawasa. Jari ratri hang idri bawana purwek teking duksina gilir gumanti. Teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan kang kartu mangkar kaya siram gun kaya jawapating krembya. Dadi padanging kutu-kutu walang atoga brun wana yang brontoya dadi branaan tanpa wijalan. Padang trawangan nari sang bang rawi ing ngarsa merbawani jagat. Mungguing jagat petan duk mungup-mungup. Mungguing hangrane wukir abang merengangah. Lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunu sang diwang arko katus nebelak kanan kiri ngabang ismu jener kabar bawah senari sang diwang basonto tanam tuh katon hijau oroyo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo bojoin gunung kini melan gendanu kasir yang prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makupo mego. Tan watawis dangu selain kawula dasih dinuwun sang upaya buga garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiling raja kayane samene ana pirembagan samarawangi sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil katus narik jagat pun katon melok dening keblat papat loro kidul wetan kulon. Senarik jagat kang samrubyut yodo, rebut tejo, rebut kekuwung, parandri datan mungkin madani, kekuming projo, ing astino. Yaing Gajah Hoyo, yaing Liman Benawi, yaing Kuru Janggolo. Abangro kenarup ambukani kondo, saratri manggi. Kulono negoro ngastino tumati sangking kulo-kulo bebanjaran, sing asapan tuh ya Benawi. Tinampiung mbak samudra bidang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing bisik samane ngreping jurang corong kinepung gua sirung kinaryo susu ing peksi awet miang sarang burung pewon turugi pasisir antre jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir tanon tuhan ngerembuyung ruyo-ruyo karang kitri ruyo-ruyo raning lopo peraton dobingi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar temangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung kebanjengan hangarang sang langit linggak-linggok lampahing toyo ingkang mijil saking sendang-sendang wening tirtane iline pinara-para prayane tinami waduk benendung-bendung kinarya hangleni sawah miang pategalaning Narakisma awakal panguleng tetanen bebas santan ana bumi sacengkang kang sela sadaya tinanduran tamtru kang ora kapitan ya Bathara Wisnu gelaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi. Pategalan ing kulo wijeng ngarembuing gegodhongane ambyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane kala kependhem kala kesimpar kala gumantung
sadyatan kuciwa cinawi tukulan kang mawek kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya pitik wen sangsang rembaka lamun siang ngagelar ing panggonan lamun mansih serap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi datan ana carane kandhang nganggo kinancing palang lebet tepi saking tindak durjana cuti samya sayek saka kapya karya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina wana gumimbang ing gunung hanggung rineksa mrih lestari rum tumurun trah tumerah sadya dadi regreganing lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jamna sampur sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsara sinang saya tebih ing wada winada anane among samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jati ing jejiban ingkang pinijih temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging binasake negari Ngastina lek kusmono lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto Turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagad dhuwur kuku setur taduh kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau Ngastina wisarane kadhele praja Ngastina marang rojak dosa namaning Sanata dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Sanata Prabu Joko Pitana ya Jaya Pitana ya Kendari Suta ya Sang Tri Pamangsah ya Kurawendra ya Sang Kurupati ya Sanata Prabu Gandarya terus sajukana teng lenggamat daning dampar orang montro-montro sipati ku bodoro yayasan giwang batoro kuwero diwani kesugihan yang kejawantah binayang bayang sanggani hapsoro hapsari saking kaswargan kebanggeng kembasi banim purwadyo bolo iwah poro kamulo menghampir melebar yayah samudro datan potepi miwah datan kantun sanggani kuranung-anung tetungling projek Ngastina tinggang sampun kemarin ngerpepeh pindo soto metarakan suku janggut teman dodo mabukoh susilastowo menikoto karena risang lindyo mantri muka pasang yang projo ada telengin paloso jenar erkino pati haryo sengguni yo haryo suman yo triganal pati nadan sampung keladuk yuswo parandini binarjo ngasto badal wakling sangoto Rono Wasis Gino Pranoto Toto Rakiting Negari Ngastina Sang Rekyono Pati Hari Sengguni Mengkeraken Nujum Paran Koro Proje Ngastina Pandita Ing Soko Limo Ya Ing Soko Ponco Peparap Dah Nyewang Durno Ya Sang Begawan Durno Ya Sang Kumbo Yono Pandita Buntas Kawri Siti Paningai Tusa Barang Pangan Dikani Dadi Turta kasunungan kasekten linangkung bebasan tinata mendhat jero menter tinumbak bengkung sinuduk utung mila dhatar moka lamut dados guruning sangya para sata kurawa sandawa begawan duna mengkeraken senopati gegedhug tetanggulaning kewuh projo Ngastina nalindra nganggo ya ing awangga sang adipati Basukarna ya Basusena ya Suryatmaja ya Suryaputra ya sang Bismantapa Narendra kasunungan kasekten linangkung sekti kalintang jayaning perang mila dadal moka lamun Sri Nugroho kabriwado nengko dados sinopati negari Ngastina pamungkasing paseban kadang nata satrang tirta tinaraden Haryo Kartomarmo ing pinggir kandhir mlebar sanggaring kang samya gantung sebo jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posolo Labet kadang merosibu ing alun-alun habutat gendero entek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi monto ing mongso labu payung megar pucuk jamur barat ing mongso rendeng tunggah ing rangap yo jati ngarang ing mongso ketiga para dining manggil katingal tidem jinem madyaning pasiwakan kamper bawan wingit mimbaning Sanata gegodhong antara ngobah sampe rondel tanu mampah ingin kaparasa mung suaraning pandi gendhi geblak kromasan
tas keparangan rambut karti suang-suang bating carang gelang bating carang gelang balakan jadir mandi rogo bayang peksing kok ingin yang pacak suci nora saru malah sari seneng jurning pas bakan kocapo titi laksono sanoto arsa medara pangandikan binarung suara ning bendi punya mangungkung miwah meriam pusoko yang ngastino kajino kinaru pratunduk desa noto arsa medara pangandikan dajaku mangruwi jering pangandikan sanoto yang ngastino prabu diri duning kendari kabah bareng lisan Long rambyang nengkang sasongko pemenyar Thank you.
Sritinom ning pasewaka maneka warna Peteng Odyono Nyang Panjra Salorokmo Manik Noro Norowata Aung Ono Prabanyo kang su merat kenyaring teco leliwara Laci siring tadit Wimbo kekanda amri Tiuping maruto maruto mando Safaran mangambar ungas bung Leng-leng kati nengkang awan
sapa-sapa nikeng astina samantara tekeng Tegal Kurunaryo Iwa Kresna laku Sireng Prasurama Miangkan Wacanaka Om Dulur Narada Kapangya Tegalwi Luri Melu Karya Sang Bupati Sang Bupati Sumono Madinwe Ono sasmintaning sun jagat Wasisaning Ubodoro Paman Paman Haryo Sengguni Ayo ndadake kagiat Pekliro si Paman Maniro Bijiwen dan ngajengan Maniro Paman Mati Ploso Jenar Kaulo ono noning gengger anak Prabu Sakalangkung gurawalan panampikulo sarang tambiti Meranipun maduku anak Prabu ingestino Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah imbanipun Kadiron Salomba pinanjering alun-alun katemping Samirana. Kumitir acaruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebe saking raos kemarasan nggir wonten sabda paduka anak Prabu. Miji dhateng wiswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggir kawula nok-nok nok-nok nggih. Paman Haryo Sengguni nggih. Kadi parada gresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina para diage matur marang manira samendhang aja ngantun ing karempit paman Ploso Jenar menawi paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe ngunci wani para kawula sami sayek seka kapiyakar lungguring nusa bangsa tuwe negari Ngastina Medhaipun para diperjulit boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning abrang. Samanci-wanci praja paduka katemping marang muka boten badhe anggepok punca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-nok. Dadosaken suka marawata sutra sing manah boten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase. Lan prayogakno anggone ngadhep ngarsane manira paman patih Ploso Jenar kawula nok-nok nggih anak Prabu namung drenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandha pepodo paduka anak Prabu Ngastina kula tampi dawuh sami-sami mugi prayogakno anggenipun lenggah madaning datulya negari Ngastina paman Ploso Jenar kawula nok-nok ngestaken dawuh paduka anak Prabu Ngastina Bawa Durna Bapa ing Sawa Lima Katuran Karaharjan rawuh jengandika Bapa Durna Bapa Penembahan Durna ing Saka Lima Bapa Penembahan Oh Astaka Swala Sila Berdoba Swal Gimbal Sumarante Sumarante Hawala Hawala Lono ninggih nggih Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula sowanipun ing Bapa ing Saka Lima manggih widodane sekala sowan kula durga mendhak kala sirna
Namung kepareng ing bapa ngaturaken salam taklimipun ing bapa kunjuk ngersa maduka anak Prabu Ngestina Ngger, anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandi kula nggah bapa menembantuna. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing saka 5 dinten sak mangke menika wonten ing sandhap padha paduka anak Prabu Ngestina. Niwah Kakang Prabu Karna ing Awangga prayogakno anggenipun lenggah wonten negari Ngastina Kakang Prabu Karna. Kawula nuwun nggih Yayi sampun mboten kirang prayogi. Piswanipun ing Raka ing Awangga namung drelan sak samripun kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ing Raka kunjuk ngersa maduka Yayi Prabu. Kula tampi karya bombong raos ing manah Kakang Prabu. Mugi kaprayogakaken anggenipun lenggah kawula nuwun ngestaken dhawuh duka Yayi Prabu Ngastina. Apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno gedhong adeng ngarsanipun Kakang Yayi Kartomarmo. Lho iki diweji sampun mboten kirang mriki wiswanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Namung kepareng kula aturaken sembah sumungkem ing pabetiripun ing abdi kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Wis ta tampa si adi ngabekti arepun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang wratakno mringkadaning sun para soto Kurawa Dimas Kartomarmo. Menawi paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kanjeng Koko Prabu Semban kula. Sartani tatanan kang padha gandung sibo jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan. Menawi sampun paduka dawuhaken tartemtu badhe kula candhi nggo jimat. Wangsul dhateng ngersanipun Paman Harya Sengkuni Bawa Durna duwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Waleh-waleh menapa? Dinten sak mangke apan sanes dinten ingkang putra ngawontenaken pasewakan. Ewadene sak mangke kula wantun ngrawuhaken sangganing para sepuh madyaning Datulaya. Mila saderengipun kula ambabaraken wigatosipun menapa to sababipun dene Duryudana ngawonten pasewakan ingkang bene kalan adat ingkang sampun. Boten lega raos ing manahipun ingkang putra menawi dereng wonten miyos ing pangandika paduka para sepuh. Kebareng ngelubirna sih samudra pangaksami dhateng yang putra ing Ngastina. Anggen kula santun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami paman kula sajenar Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nyawa-nyawa jimat kula nggir anak Prabu Duryudana ngemuti bilih ingkang paman menika gesang ngiyup dhateng pepodo paduka anak Prabu. Mila nadyanto sampun ngantos paduka nggadahi raos kodeng ing penggalih sampun malih ing katimbalan wanci rina nadyaning wanci ratri ingkang bapa ing kepatihan tartemtu namung estu padha dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Malah rumaos gumun manahipun ingkang bapa wonten wigatos menapa dene paduka nglempahaken para sepuh madyaning Datulaya. Nggir menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna kula nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Nanging menawi waditu mraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur nitra kelawan ingkang bapa ing kepatihan nggir anak Prabu Ngastina. Semanten ugi ingkang bapa ing saka lima nggir kepareng kula cumadong dawuh menggah menapa ta sababipun dene paduka hamboyongi dhateng sowanipun ing bapa ing saka lima. Tertentu kula nedya daya-daya ngangeraken jangga nelingaken Karna midhangetaken sabda pangandika paduka menggawi gatosipun pasewakan dinten sak mangke. Menawi wonten boten repoting penggalih boten kitang sekedhik atur kula ing mangke sageta dados cecolok obor penggalih paduka anak Prabu Ngastina. Monggo nggih. Kula aturi paring dawuh ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga hanilingaken karnanipun ingkang bapa ing saka lima nggih. Yayi. Semanten ugi ingkang raka nyawangga daya-daya ngawuningani wigatos ing pasewakan. Tumunten hamba barono ingkang kathah ingkang raka nyawangga nedya midhangetaken ingkang tetela Yayi Prabu Duryudana. Anjrah ingkang puswitorum asiling samirana mri ong sekar
gadung ngas gandanya mabeh raras pernaning dia Dario. Wonten dawuh nggih. Bawadruna. Wonten timbalan nggih. Mboten kados sagedhagan menika. Malah manah kula melang-melang kados ninggal jejabang wonten tepining Balumbak. Liripun paduka paring dawuh kemekaten, suraosipun kados pundi nggih? Digang dinten kepengker, kula menika nampi nawala sedahan. Boten sanes saking kadang-kadang kula para Pandhawa mliginipun kadang kula ing Jodipati inggih menika pun Dimas Werkudara. Tuwin kadang kula Yaya Rimbi ing nalika semanten atur nawala dhateng putra ing Ngastina bilih boten dangu malih kula supados sowan dhateng negaring Amarta mliginipun dhateng negaring Pringgandani. Mugi dados ing kawuningan bila kadang kula ing Jodipati pun Yayi Werkudara badhe njumenengaken Gatotkaca lenggah damparing Pringgandani. Kawontenan ing kados mekaten menika Blakasuta boten andadosaken marem manahipun Duryudana nanging pangraos kula malah kaworan kuwatir Durga ngangsa-angsa inggih awit saking anggen kula mangertosi bilih Gatotkaca badhe jumenengaken negari Pringgandani. Nuwun sewu. Lajeng ingkang dipun penggalih menapa dene paduka nggadahi raos sing kados mekaten? Bawan. Wonten dawuh. Kurawa menika satus cacahipun wangsal wangsul menawi abenajeng kalih para Pandhawa namung gangsal parandene mboten saged unggul ing yudha. Boten ngemungaken para Pandhawa nadyan Kurawa menika mengsah anak-anakipun Pandhawa lancur-lancur Pandhawa kemawon boten saged unggul yudhanipun menapa malih sareng pitangan kula dumugi wonten negari Pringgandani. Pringgandani menika tilaranipun Sang Prabu Trembuka. Mangka jagat menika sampun dados paseksen. Negari ingkang wiyar menika namung kalih inggih menika Ngastina lan Pringgandani. Hirip-hiripan di ngopilio sasetanipun Prabu Trembuka arimbo ingkang dados nalindro ewadini boten lono anginipun dados nalindro tumuntun pejah saking tanganipun Bratasena samangke negari Pringgandani komplang lan Werkudara badhe njumenengaken Gatotkaca wonten negari Pringgandani tanpa rungo kekiyatanipun para Pandhawa badhe tumpuk matimbun-timbun kekuataning Pandhawa badhe wuwuh saya santoso para Pandhawa sabab saged angrengkuh negari Pringgandani. Panginten kula tata lair Gatotkaca dipun jumenengaken nalindra wonten ing Pringgandani nanging batin-batine Pandhawa namung badhe amblengket Pringgandani dados tunggal kaliyan negari Amarta. Ing mekaten sampun cetha bilih Amarta badhe saya santoso Amarta badhe saya kiyat lan wandi mangke Kurawa badhe kecipuan menawi mengsah para Pandhawa langkung-langkung menawi ngemuti badhe tumapak ing perang ageng Bratayuda tan wurunga Pandhawa lan Kurawa mangke nggene nglampahi Bratayuda mboten ngantos telung kedheping paningal Kurawa mesti tumpes kelor datanpa sisa awit Wadyabala Ngamarta sampun kawimbuhan Wadyabala saking negari Pringgandani. Bawan
Paman Loso Jenar, kula wonten dawuh nggih. Kawontenan kados mekaten menika menapa ing kedah kula tindakaken. Kula mboten lila, kula mboten ikhlas. Menawi negari Pringgondani dipun lenggahi dening anak kula pun Gatotkaca, Paman Loso Jenar. Aduh, nyawa-nyawa jimat kula nggih. Sareng paduka paring dawuh ing mekaten tumunten leres menapa ing dados panyokro bawa paduka anak Prabu Ngestina. Mboten benten kalian rantamaning manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Kula ugi sampun nginten. Lanadyan kula mboten nampi nawala sedahan saking Raden Werkudara nanging tembang rawat-rawat benita mbok bakul sinambiwara. Sampun cetha bilih Pringgondani sak mangke badhe dados tunggal kalian Garing Amarta ingkang ateges sak mangke Amarta badhe saya sentosa, saya manjila. Lan saya kiyat kekiyatanipun wuwuh tumpuk matimbun-timbun kasinggihan mekaten. Mila dinten sak mangke kula ngertos menawi dados penggali paduka anak Prabu Ngestina tartemtu badhe damel srana supados Gatotkaca gagar wigar tenantuk karya. Tegesipun Gatotkaca mboten kasembadan anggenipun lenggah damparing negari Pringgondani. Mbok menawi mekaten nggih. Pancasing kayuhan kula panji mekaten. Kulo badhe ngothak atik pripun caranipun malah kulo jabiyantinipun para sepuh supados sampe bantu dhateng kulo pripun carane supaya Gatotkaca aja kelakon dadi ratu ning Pringgondani. Upami yo Gatotkaca kelamban tan wurunga menika margi ingkang peteng tumraping para sata Kurawa. Inggih nggih kulo mangertos. Lajeng saenipun kados pundi kulo nderek dhateng Paman Harya Sengkuni. Kakang Penemban Duna, pripun Depati? Mbok menawi sampeyan duwe gih pertikel supaya Gatotkaca aja nganti dadi ratu ning Pringgondani. Mergi nek Gatotkaca dadi ratu teng Pringgondani menika kekuwataning Pandhawa saya tumpuk mati kel-tikel. Oh, kanthok blekuduk suwalu kimbol sumarante. Hawela, hawela. Nuwun sewu, Ger. Sejatosipun anak Prabu Duryudana menika mboten perlu nggadahi penggalih kuwatir kados mekaten menika. Liripun kados pundi? Oh inggih, inggih. Nadyan kekiyatanipun Pandhawa menika tumpuk matimbun-timbun nadyan kekiyatanipun Pandhawa menika dipun bantu dhateng pinten-pinten negari nanging tumrap kula upami kula menika dados Nalindra ing Ngestina kula mboten badhe gadahi raos kuwatir babakan perkawis Pandhawa menika. Bawa Duna saged paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Setunggal. Paduka anak Prabu menika hanggung siningkepan kiwa tengen panjenengan menika para satriya, satriya ingkang Sekti Mandraguna. Kiwa tengen panjenengan menika senopati, senopati ingkang Debyasura Sekti Kalintang jayaning perang. Kados ta. Anak Prabu Karna ing Awangga menika sinten ingkang wonten naben ajeng kalian anak Prabu Karna ing Awangga? Persasat jagat menika lirip kalian anak Prabu Karna ing Awangga. Inggih. Tumuntun Sang Matmarsi Wara Bisma. Sang Bisma menika bumi utah getipun negari Ngestina. Menawi negari Ngestina menika mangke badhe ketekan parang muka, Sang Mahatmarsi Wara Bisma menika ugi mboten badhe wisa lumuh ngentasi perkawis, mboten badhe mangkuwasta. Mangka kadadeyanipun Begawan Bisma menika ngedap-edapi kacariyos piyambakipun menika mboten saged pejah, menawi mboten saking pikajenganipun piyambak. Lho, menika Sang Dewa Brata. Inggih. Adipatih Harya Sengkuni menika. Nadyan Patih Sengkuni menika kondangipun Patih Julik. Patih licik ning julik lan kelicikanipun menika saged kinarya gada ningkes para Pandhawa. Nggih. Langkung-langkung panjenengan sinanding dhateng Bapak ing Sukalima, Ger. Kula nuwun pamapunten to, Ger. Kula menika apal kalian keringkanipun para Pandhawa menika kula apal jer Pandhawa menika murid kula. Lah kok panjenengan gadahi kuwatir Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani terus Pringgondani dados tunggal kan negari Ngamarta terus kekuwataning Pandhawa wuwuh mati kel-tikel. Oh, nuwun sewu. Menawi kula menika dipun pasrahi mejahi para Pandhawa menika nuwun sewu paribasanipun angel mijet wae kranti suwe banyu sinaring kosek ta Kakang Durna pripun nek ngendika iki nuwun sewu aja waton ngendika ning ngendika nganggo waton dasar sampean apa ngendika kaya ngaten nek sanjen sampean iso mateni para Pandhawa kula kinten biyen-biyen sampean dipasrahi mateni para Pandhawa mesti ya bakal tekaning pati. Nyatane biyen tekan saiki sampeyan dipasrahi patine para Pandhawa ya ora tekaning pati. Lho, biyen durung tenanan. Lho. Perkara tenanan karo ora iki menggumantung karo kesaguhan. Dek Pate, pripun?
kula caosi prisa nggih, Dik? Nggih, babakan napa? Patine Pandhawa menika nuwun sewu. Nek diprail-prail mboten saged pecah. Oh, ngoten nggih. Kaya sampeyan nduk nalika sampeyan iku gawe srana patine para Pandhawa. Mboko siji mang pateni. Ning nyatane napa ana sing mati? Ora ana. Werkudara mangapusi supaya dijak ndem-deman. Nek wis mendem mang taleni nganggo watu cemplung wonten sumur upas. Werkudara iso mati? Mboten ta? Werkudara malah entuk kanugrahan inggih menika wujudipun tirta rasa kundha. Sapa sing ngombe tirta rasa kundha entek sak kendi, kuwi kekuatane wuwuh 100 gajah. Mongko Werkudara entek 8 kendi. Kekuatane wuwuh 800 gajah. Niku sampeyan nduk nalika ajeng mateni Werkudara dak jamane Sena mbiyen Bratasena. Kelingan mboten? Nggih, kelingan. Terus sampeyan gawe wujuding wewangunan wonten ing kutha Pramanakati wonten ing Bali Sigala-gala. Pandhawa mangobong. Napa Pandhawa mati? Pandhawa mboten tekaning pati, ning merga dislametke karo garangan putih. Pandhawa iso waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Nggih. Terus Pandhawa manglara peteng wana Marta. Nggih, mboten? Nggih. Supaya dipangan jem setan priprayangan. Niku akal sampeyan akal sing kleru. Kok akal sing kleru? Ora ana menungsa kok dipangan jem setan priprayangan. Wong sing jeneng menungsa niku koma dadi, sing jeneng jem setan priprayangan menika koma wurung. Koma wurung ora menang karo koma dadi. Oh, ngoten. Lah kok mang pakake jem setan priprayangan? Bratasena mangken babat nyatane ya ora tekaning pati teng wana Marta. Ning entuk negara wujude Ngendra Prasta, nadya negarane cilik, ning apike ora jamak. Nggih, mboten? Nggih. Kelingan ora sampean? Nggih, kelingan. Sabanjure werna-werna sampean mateni para Pandhawa. Ning sing mang angkah patine mung siji. Pandhawa 5 niku iso tekaning mati nek 5 kabeh dipateni. Merga Pandhawa 5 niku 5 dadi conto uripe wong alam Padang. Kok conto uripe wong alam Padang? Puntadewa niku dadi contone wong sabar, wong ikhlas, ngaten. Wong ora tau grenengan niku Puntadewa. Sapa sing sabare ngukuli anak kula Puntadewa? Ora ana. Aja kok bondo donyane dijaluk mesti diwenehke. Aja kok bondo donyane bojone dijaluk wis diwenehke. Nggih. Niku Puntadewa, niku tegese wong sing sabar tenan. Oh, ngoten nggih. Nggih. Ora kaya kula. Bojo kula niku tumpaki wonge kula ngmuring-muring. Lah iya wong bojo sampeyan jaran. Nggih mulane niku. Nggih. Werkudara niku perlambang kekuatan, Werkudara niku perlambang kasantosan. Nggih. Janaka niku lambanging tresna asih. Lho. Wong jagat menika sapa sing ora duwe tresna asih ya urip ora bakal diasihi dening sak pepadaning urip. Ngoten nggih. Nggih. Terus Nekula Sedewa menika perlambanging keseimbangan. Keseimbangan niku napa? Pun to pamanan manut mawon. Oh nggih. Tegese sak traju sak bobot. Wong urip ing alam Padang niku kudu imbang. Aja nganti abot sisih. Nek abot sisih ora penak. Nggih. Ngon kenten nggih Kakang Duno. Nggih, leres. Lah, 5 niku dadi 1 niku nambah kekuatan ing jagat. Mulane ajeng mateni para Pandhawa niku 5 dadi 1, 5 tes dipateni kabeh. Aja mboko 1, nek mboko 1 ora bakal iso mati. Nggih. Terus nek upama mateni Pandhawa niku sing dinceng sinten dhisik? Loro. Sapa? Werkudara karo Janaka. Merga niku kekuataning para Pandhawa saka gruning Pandhawa. Werkudara niku carane mateni saben manungsa duwe kerikian dhewe-dhewe. Ora ana manungsa sing sempurna. Sak sempurna-sempurnaning manungsa mesti duwe kerikian. Nggih, ngoten nggih Kakang. Nggih. Mula Werkudara niku ya duwe kerikian. Kerikianing Werkudara. Kerikianing Werkudara niku Werkudara kudu didhep karo wong sing dipercaya dening Werkudara. Ngoten nggih. Werkudara niku karo sapa-sapa ora wedi. Ning nek karo wong tuane siji wong tuane, loro gurune. Niku Werkudara mesti gila. Mongko gurune Werkudara niku Kakang Penemban Durna. Mesine Werkudara wedi karo Kakang Penemban Durna. Lah nggih, mula niku nek ajeng mateni para Pandhawa bapatene Werkudara ku pasrahke kula. Oh, ngoten nggih. Arep Werkudara niku digdaya kasantosanipun liwat ukur nek karo gurune pindhang pitados piyambak. Werkudara, kowe golek tirta pawitra mahning suci nyemplung segara. Werkudara mangkat tenan. Mongko wong golek ilmu tata nyawa niku ora ana sing mangkat kejaba Werkudara. Karo kula ya manut. Werkudara munggah gunung Candramuka, ana guwa jenenge Guwa Sigrangga.
neng alas tek brosoro golek ana kayu gong susu ing angin. Werkudara ya munggah gunung tenan, mangkat tenan. Nggih. Tegese kalih kula Werkudara manut. Oh, ngaten nggih. Dadi saben wong duwe kasantosan niku duwe keringkian dhewe-dhewe. Angga loro, Janaka. Janaka keringkiane. Janaka niku keringkiane arepa Janaka niku lelananging jagat lan curing bawana, pitataning jalma, unusaning titah. Janaka niku nek ngamuk dewa wae do gila karo Janaka. Nggih. Neng Janaka niku duwe keringkian. Keringkiane Janaka. Wong wedok. Oh, ngaten. Lho, tenan niku kula mboten garah. Janaka niku digdaya kok ngomong ngamuk kaya ngapa anggere didepi sinden, awe. Sing maune raine abang bergadak. Dadi terus ciput, pucet, pucet. Ngaten. Terus mengklecam-klecam ngaten nika. Nggih. Mula wis bener Depate ngendikaning para sepuh, ngendikaning para nimpuna. Sing jeneng godha teng jagat sing abot dhewe niku ya saka sing dilakoni Janaka siji pangkat, loro bondo, telu wong wadon. Nggih. Mendem pangkat ya ora apik, mendem bondo niku ya iso malik paningale, luwe-luwe mendem wong wedok. Ah, niku nek ming sawahe gelis. Nek ming gamelane kamprung. Nggih. Niku tenan. Mula nek ajeng gawe pati ning para Pandhawa niku kudu diangkah 5 cacahe. Kakang Durna pripun? Anak Prabu Duryudana mboten ngersake Gatotkaca niki dadi ratu ning Pringgondani merga saya wuwuh kekuataning para Pandhawa. Monggo panjenenganing masrahke perkawis menika kalian kula kalian panjenengan. Pripun carane supaya Gatotkaca aja nganti gagal nggone dadi ratu wonten ing Pringgondani? Oh, perkawis menika kedadipun penggalih langkung rumiyin. Sampun ngantos grusak-grusuh awit menawi lajeng ampyak awur-awur. Lajeng kula wandha teng negari Pringgondani ngrisak kawontenan negari Pringgondani. Menika mangke para kawula badhe nyacat, menika mangke para kawula badhe ngraosi dhateng para Kurawa. Jebul Kurawa kuwi ora seneng. Jebul Kurawa kuwi wonge meren. Jebul wong Kurawa kuwi senengane ora seneng marang kamuktaning wong liya. Lah menika mangke mboten sae. Kedadipun penggalih langkung Prayogi nggih, miturut ing Bapaking Suka Lima, samangke perkawis menika saged paripurna menawi wonten tetembungan nabok nyilih tangan. Lah, nabok nyilih tangan. Nggih. Carane pripun? Gawe gagal Gatotkaca ngene dadi ratu ning Pringgondani ning aja Kurawa sing ketok gagalake ning wong liya sing ketok gagalake. Boten wonten nggih. Kakang Prabu Karna wonten dawuh Yai. Miturut manggihipun Kakang Prabu Karna kados pundi Yai? Miturut manggihipun ing Roko ngawangga sak mangke nuwun sewu ora digesek kanan pendhiripun para sepuh. Barengipun Yayi Prabu Lenggah ingkang sekecoke mawon wonten negari Ngastina, upami nampi nawala sedahan inggih rawuh wonten negari Pringgondani mengestoni dhateng pun Gatotkaca. Tumunten penggalih paduka kebak ing kabagyan saryan ndongaaken supados Gatotkaca menika mangke saged lulus raharja anggenipun nenggah dampar negari Pringgondani. Bab perkawis Pandhawa anggenipun wuwuh kasantosanipun Yayi menawi ing ngroko nyawangga tasih meger-meger tuwin tasih cetha pocapanipun paningal tasih cetha nyawang gelaring jagat esemeng rembulan nadyan rangkep sewu Pandhawa ing ngroko nyawangga saged dipun dokok ngajeng kula ing badhe saged nigas janganing para Pandhawa mboten perlu gagalaken garing kocanipun dados talendra wonten negari Pringgondani Yayi. Ratune ratu utama pati-pati lino prayoga tiasraharjo panegari becik-becik parandini tandati taliase kala bendu malah bangkit mangkinan dotro pro beto kang ribeti oh didhumateni pasewakan agung nalika semanten sami midhangetaken pangandikanipun Nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Sumambung Nata ing Awangga Sang Adipati Basukarna nadyan kathah-kathah pangandikaning Begawan Durna tuwin patih Harya Sengkuni. Parandene tintrim
saknalika negari Ngastina madaning Datulaya mul midhanget sabdanipun tiyang agung ing Awangga. Dadosangan legek ing penggali sanata Prabu Duryudana nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujar waganten wardu jarawangsa. Nginangka durung abang durung manding jasaring pertolo kasaru geger jaba piyak ngarsa tangkep nguri seban bonamu. Apa to kang dadi darunane? Ora romacan ora kurangke gajah medhot saka wandilan kejawi namung. Sawanipun alindring Traju Trisna Prabu Setija Bhoma Narakasura. Ingkang wonten minggah Datulaya mancat pondhoni akarya cingak kang samya mulat mangro bareng para kawula iku kanca biyak-biyak ana daya minggir dalu dalan minggir minggir. Trapsilaniro ngajamaken astaniro kalih astaniro kalih pisan yang ngandika magawe obronto yang ngandika magawe obronto
pung punten dawuh nggih. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing Awungga. Inggih. Mriku kadidene sowanipun mboten mangling Nalindra ing Traju Tresna Prabu Setijo Bomo Narakasura. Kasinggihan menika ingkang putra piyambak Angger Setijo Bomo Narakasura nggih. Mugi katimbalana menapa wigatosipun. Dene sowan wonten negari Ngastina nggih anak Prabu Bamban Basa Jenar kasekecak anggen dipelenggah. Kawula nok-nok ngestaken dawuh. Ana hanungane ditok bocah mursid isa mikul der mendhem jero karo wong tuwa. Setijo padha rejo sapratamu sowan ngersaning pamanmu Ngastina nggih cah bagus. Dene yamet pasang Kalimantan tinebene ing loduni dumawaing tawang tuwang paman. Kebareng lunga aturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhawada paduka paman Prabu Ngastina. Wis ta tumpa ora liwat pangestu ning pamanmu Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paman Prabu. Wayah Mas Setijo katuran karaharjan rawuhipun nggir Eyang Patih pinanting suka Basuki sowan kula. Kebareng lunga aturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang Patih. Inggih kula tampi dawah sami-sami nggir. Anak Mas Tijo katuran karaharjan wayah Mas Eyang Penembahan Durna wilujeng sowan kula bekti kula katur Eyang. Oh tak tampa putuku cah bagus ora liwat prayogane nggonmu ngadhem nang ngarsaning pamanmu Ngastina ya Ger. Sampun boten kirang prayogi Eyang Penembahan Sukolimo. Setijo padha rajo sapraptamu paman Ngawongga wilujeng bekti kula kunjuk paman. Ya ya tak tampa pangestuku Tampanana ya Ger. Kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan. Setijo ana wigati apa dene kowe sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa pancen saka karmu dhewe? Apa pancen diutus dening wong tuamu? Lan apa pancen ana wigati liyane? Mula diage matur marang pamanmu Ngastina nggir Setijo Bomo Narakasura. Wale-wale menapa paman? Sowan kula menika mboten saking pikajenganipun sinten-sinten, tuwin kula mboten dipun duta dening tiyang sepuh kula. Namung sowan kula menika mligi pikajenganipun ingkang putra piyambak pun Setijo Bomo Narakasura. Ana wigati apa dene sowan ana pamanmu Ngastina janur gunung Kadingaren ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa sowan kula ngersanipun paduka Kanjeng Paman menika estunipun badhe nyuwun mriksa. Kowe bakal takon babagan apa? Menapa inggih lakar kaleresan paduka Paman Ngastina ugi nampi nawala sedahan saking pundhen kula paman kula Pandhawa bilih kalanggan sak mangke kadang kula pun Yayi Gatutkaca badhe kajemenengaken Nalindra negaring Pringgondani. Nuwun sewu paman. Pawarto menika kala wau jumbuh kalian ingkang sampun kula tampi. Menapa namung pawarto ingkang kandhek wonten ing pekabaran? Ya pancen kepara nyata. Pamanmu entuk nawala saka pamanmu ing Jodipati. Yen to dina samengko bakal jumenengake si Gatutkaca ana negara ing Pringgondani. Ateges pekabaran ingkang sampun kula tampi menika nyata. Ya pancen kepara nyata. Lah menawi sak mangke sampun kepara nyata, kula badhe nyuwun mriksa. Miturut paman Ngastina, miturut paman Prabu Duryudana, paman Werkudara inggihipun jumenengaken Gatutkaca wonten garing Pringgondani menika, nuwun sewu. Kula namung badhe nyuwun mriksa sarta anjumbuhaken dhateng manah kula. Menapa cocok, menapa boten? Sing dadi karmu kepiye? Miturut paman Prabu Ngastina menapa sampun trep? Tuwin sampun pantes Gatutkaca lenggah dampar negari Pringgondani. Awit nuwun sewu menawi dipun titip riksa miturut kabar ingkang sampun kula tampi Gatutkaca menika lajer medal saking inggih menika Bibi Arimbi
monggo Bibi Arimbi menika putranipun Prabu Trembuka ing mijil pawestri. Ateges Gathotkaca menika mboten gadhahi hak tumraping negari Pringgondani, nanging sabab menapa Gathotkaca dipun jumenengaken Alindra dening paman Werkudara wonten negaring Pringgondani. Nuwun sewu. Menika namung pitanganipun ingkang putra ing Trajo Trisna lho paman, menawi pitangan kula kapenggalih lepat kula sumanggaaken, nanging menawi penggalih panjenengan jumbuh kalian manahipun ingkang putra ing Trajo Trisna. Ateges dinten sak mangke Kanjeng Paman Jodipati menika nerak pacak nerajang perbatang. Setijo, wonten timbalan. Apa ingkang dadi atur mau pancen kepara nyata. Nanging sak temene apa ingkang katindakake dening pamanmu ing Jodipati mau tumrap pamanmu ing Astina wis bener. Leresipun bener mergo wis sawetara wektu negara Pringgondani ora ana ingkang lenggah dampar. Tegese mesake sagung para kawula dasih. Nggone wis padha kelangan pengayoman. Mula Gathotkaca dadi ratu nang Pringgondani tumrap pamanmu wis bener, ya mung peta pitungane pamanmu rada gesek karo atimu. Pitanganipun paman Prabu Ngastina kados pundi? Gathotkaca kuwi bayi wingi sore tumrap pamanmu Ngastina. Mongko wong mangreh praja kuwi siji kudu duwe kepinteran, angka loro kudu duwe kasantosan. Apa dene kasekten angka telu kudu duwe ati ingkang sabar lan ikhlas. Monggo Gathotkaca kuwi wodo tumaruna kladuk wani kurang keduga. Apa ya Gathotkaca iso mangreh sagung kawula dasih negara ing Pringgondani mbok menawa saka pitunganing paman Ngastina. Nadyan mengko sembodo pamanmu Jodipati nglenggahake Gathotkaca dadi ratu, nanging ora suwe bakal tumpang suh nggone bakal ngasta bawat pemerintah negara ing Pringgondani. Setijo, lah menika ingkang kula kajengaken kanthi menika namung imanipun kula menika nggadahi kekiatan menapa lan kula menika nggadahi kasantosan menapa. Upamiya kula menika mangke badhe ngamuk utawi kula menika mboten nyarujuki lenggahipun Gathotkaca, menika mangke malah embanipun kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Langkung-langkung menawi kula mangke dipun panggi dening Kanjeng Rama ing Durawati, sampun telas kekiatan kula mboten gadahi menapa lan kula mboten saged tumindak menapa-menapa. Monggo nyatanipun niat kula menika namung badhe ngleresaken tuwin nglempengaken barang ingkang bengkong, ngleresaken tumindak ingkang mboten leres. Tuwin kula kepengin ngemutaken dhateng paman Jodipati, paman Prabu Ngastina. Ing Durnaina panalingan lan majaring ratri pong linenggak jangganira kabisanan pong kosek nggar putuku Setija. Wonten timbalan ya. Apa kang dadi atur marasane anak Prabu Duryudana mau pancen kabeh bener. Ya ming tembungmu ingkang seklima ingkang pungkasan iki mau ndadekake kaget atine Begawan Durna, ya mbahmu ing saka lima. Lirihipun paduka kan paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Lho, ngene nggih. Nek pancen kowe duwe dasar ingkang bener, nek pancen kowe duwe dasar ingkang gumathok, apa iki wis mbok atur satemene Gathotkaca ora duwe menang tumrap negara ing Pringgondani? Kuwi kabeh mau kinarya dasar nggonmu wani ngogak-ogak katon remaning si Gathotkaca, nggonmu wani ngogak-ogak lawan jumenengane si Gathotkaca. Aja wedi, Gen, aja wedi. Nek dasarmu bener ya dilakoni, nek dasarmu luput ya aja mbok lakoni. Iye. Niat kula panci mekaten. Lan estunipun anggen kula sowan nyuwun Kanjeng Pamrang Prabu Ngastina menika, estunipun kula namung badhe nyuwun timbul daya kekuatan. Lho, bab perkara kekuatan kuwi Ngastina bakal sabiyantu. Ngastina bakal sabiyantu, aja kuwatir. Ya mong iki mau jantane lagi bingung golek srana piye supaya Gathotkaca kuwi aja nganti kelakon dadi ratu nang Pringgondani. Lah kok jebul. Iki sing dijenengke Dewa Ngijabah ya apa sing dadi penjaluke wong-wong Ngastina utawa Priyagung Ngastina. Ingkang sekawit padha bingung golek srana supaya Gathotkaca aja dadi ratu nang Pringgondani. Lah kok jebul. Sira putu Prabu Trajo Trisna sowan ngaturake apa kang dadi wigatine? Ah, padha karo tumben tok tutup. Inggih, Eyang. Nampung kula menika ajrih. Lho, wedi karo sapa? Ajrih kalian Kanjeng Rama. Amargi Pandhawa menika tansah sinandingan kelawan Nata Ndarawati. Monggo Nata Ndarawati menika tiyang sepuh kula piyambak.
menawi ngantos kula tumindak ingkang boten prayogi menawi dipun panggih Kanjeng Rama. Lah menika menika ingkang kula ajri ateges kula sampun boten gadhah kekuatan rempuk-rempuk kekuatan kula menawi pinanggih Kanjeng Rama. Kresna ta? Inggih. Stija wonten dawuh. Kowe tak kandhani ya sejatine kowe tak kandhani. Ning kowe aja runtik atimu lho kowe tak kandhani. Sejatine tak kandhani wong sing licik dhewe sak donya. Wong sing jahat dhewe sak donya iki jantane wong padha ngerti nek wong sing licik wong sing urik iki mung sengkuni karo Durna. Ning kowe keliru. Kowe keliru Stija. Lho. Kelentunipun kados pundi? Ning aja lara atimu lho. Wong sing licik dhewe sak donya iki ora kok sengkuni karo Durna. Ning Kresna. Lho. Kanjeng Rama. Lho, dak mongi kok. Kowe tak kandhani ya, anane Kurawa ora sambung karo Pandhawa kuwi. Janjane ora pakartine Durna karo Sengkuni, ning pakartine Natandrawati. Dasare apa aku iso kandha kaya mengkono? Kresna sing tansah misah-misahke Kurawa karo Pandhawa. Kresna sing tansah bentik-bentikke Kurawa karo Pandhawa. Kuwi ketok sapa wae mesti padha ngakoni perkara kuwi. Terus saiki aku tak takon karo kowe, sing tak wedeni karo Kresna kuwi apa? Bapakmu kuwi sing tak wedeni apa aku tak takon. Bapakmu kuwi ya mung wong kondang ngono wae, kondang titis Sang Hyang Bathara Wisnu, mbuh nyata mbuh ora, kabeh urung iso mbuktekke apa kae titis Wisnu apa dudu. Mergo durung ana sing ngerti Wisnu iki kaya ngapa. Kejaba Wisnu anake Gita Wates. Kuwi ketok banget. Inggih. Nenek Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi durung ketok, durung ketok. Ana tar bapakmu kok tak wedeni kuwi sing tak wedeni nggon apa aku tak takon bapakmu ki wong jireh bapakmu ki wong ora wani perang apa kowe tau ngerti Kresna wani perang apa kowe tau weruh bapakmu jaman nom biyen jenenge Narayana tau perang kae ki wong wong licik kae ki wong jahat jaman nom-nomane biyen dadi tukang rampok tukang begal tukang maling tukang ngesu ana Widara Kandhang kuwi kondange bapakmu tur ta ora wani perang saura-urane sing dijokke mung Udawa apa dene Setyaki apa dene aling-aling marang para Pandhawa mula katone Digdaya Sekti kalintang jayaning perang ning jane bapakmu kae iki wong jireng getih wedi mati wong ora wani adu arep wong ora wani adu arep sing dijokke mung para Pandhawa saiki kowe kelingan apa ora aku tak takon karo kowe kowe dadi anak ki rumangsa dikiwake apa ora aku tak takon kowe rumangsa dikiwake apa ora dadi anak kowe iki padha karo dikuwalonke Setija, kowe iki dikuwalonke. Bapakmu ki mendem kewajiban ning lali karo kulawarga. Bapakmu ki gone netepi kewajiban srempeng ning lali karo kulawarga. Apa kowe tau ditiliki bapakmu ning Trajutisna? Tau. Apa kowe tau ditiliki bapakmu? Bapakmu ki malah sajake durung tau ana ning Trajutisna, teko ning negaramu. Ning nek kon ning Amarta, esuk utuh-utuh wis tekan Amarta. Engko sore mulih. Mengados tok bali ning Amarta meneh. Kowe Kresna kaya ngono kuwi. Bojone telu ya ora tau digagas. Apa meneh kok bojone telu sing negara Durati? Mbokmu Dewi Pertiwi. Hah? Tau digatekke ora to? Mbokmu Dewi Pertiwi iki sing gatekke ping para wiyaga. Lho. Kok saged ngaten? Lah mereka nek goyon-goyon Ibu Pertiwi paring bukulan santang kang murah kapi ewawe ngoten iki kaya isa-isane romangsaku kok omongan serius kok jurmak blindring ana kelingan ora we sapa sing gak teke mbokmu sapa ora ana mbokmu diwenehi kaya lahir batin ya ora kowe mung didadekke ratu tok ning Trajutresna mergo nggo nyirep mubal babaling kanepsonmu nggo nyirep marang kamurkanmu nggo nyirep yen to kowe iki ora trimo karo bapakmu terus kowe diwenehi negara ditraju negara mau sak bobot sak traju karo negara Dwarawati terus kowe dadekke ratu wis ora tau ditiliki ora tau dikaruhke malah kowe sing ngaruhke malah kowe sing niliki mergo bapakmu ki mendem karo kamektan ning para Pandhawa neng nek Pandhawa ana apa-apa mesti dibantu. Ora kok Pandhawa, anak-anake Pandhawa wis to. Kowe iki kaya dikiwake karo bapakmu. Gatotkaca Siningkepan dikemuli karo bapakmu. Antarja Abimanyu Antasena kabeh bodi tresnani karo bapakmu. Neng bapakmu sithik wae ora duwe rasa tresna karo anake dhewe. Kaya ngono kok diwedeni iki nek cara aku ora pantes urip wong tuwa kaya ngono kuwi Stija. Thank you.
Durna kok tadi sampean kok malah paring pengendikan kados mekaten. Loh, jumbo kalian atur kula sekawit to, Dik. Sing jeneng ana tetembungan kena iwake ning aja butek banyune. Loh, menika. Nggih. Kena sasarane ning aja nganti ngobak-obak banyune. Banyune bening ning iwake kena. Menika angel. Kanthi sarana Setija menika menawi mboten dipun ginakaken, Setija menika arep wong sing pun dadi ratu tur muda tumaruna ning nuwun sewu menika putra Ndarawati sing cubluk cingkrang ing nalar tuna ing budi menika Ratu Traju Trisna mula gampang dibentrik-bentrikke. Ngaten nggih. Kula kali sampeyan ora sang dadak melu ketayelan tekan mriku mriku lenggah enten ploso jenar lenggah teng Sukolimo kalih ngopi. Nggih. Kantun ngenteni kabar Gatotkaca bubrar nganipun dados nalindra wonten garing pringgondani. Lho, napa mboten pinter? Nggih, nggih. Wah, jan. Kula niku kaget sampeyan lenggah teng arep mau ngungkurke anak Prabu. Lha, Kakang Durna iki arep ngopo? Jebul sampeyan duwe karti sampe ka sing kaya ngoten. Lho, nek mboten nonton kula mesti sampeyan remuk wingi-wingi. Waduh. Durna niku janjane nek kon apik ya apik, nek kon ala ya ala. Oh. Bengin iki ketoke sampeyan kaya ala. Ala wong rung dilunasi. Ha nggih. Kula ententeni kok meng ngomong-ngomong wae. Lah nggih. Sok kapan limene kok meng disodori gethuk. Ah. Mboten napa-napa. Nggih nggih Pati. Nggih. Niku carane sing jeneng nabok nyilih tangan. Oh nggih nggih. Nabok nyilih tangan, nabok nyilih tangan. Mengke Setija nesu to negara ing Pringgondani ketemu karo bapakne wani. Kresna karo Setija bakal gelut. Lho, nek Kresna karo Setija gelut, Kurawa anu Pandhawa geger. Pandhawa geger ora gatekke Garukaca. Garukaca gagal dadi ratu. Lho, napa mboten sing jeneng sinambi nyilem ngombe banyu. Napa niku kula tak takon. Niku kalimat basa Indonesia ning ra iso dijawake. Oh. Tegese sambil menyelam minum air ngoten niku nek dijawake sinambi nyilem ngombe banyu. Nggih. Utawa menggaris ngandhapi. Oh. Niku ateges menggaris bawahi. Nggih. Nggih nggih Kakang Durna wah syukur syukur. Ning niki kula ya nuwun sewu lho. Sakabeh itu mindak niku wonten resikone. Resikone pripun? Neng nganti Setija menika mangke kirang kekuatane wani karo Sinuwun Ndarawati. Nggih. Mongko Pandhawa ora trima Setija mungsuh Raden Werkudara. Kekuatane sepira disikep karo Raden Werkudara diajokke ning Pradata Adil. Kok nganti duwe pakarti sing kaya ngono sing aja-ajai sapa? Ngaku. Nek sing aja-ajai Begawan Durna. Mangga teng riku wonten Sencaki. Tanpa didhawuhi Sencaki brubut. Teng pundi Sencaki? Angge goleki sampeyan. Wah. Napa nggih? Ketoke kok mengkih ngoten mengkih. Ah, sampeyan iku senengane kedhek-dheke ora. Oh, nek ora golek ember rekoso iki. Ajengke napa? Ajengke krukup. Apa Sencaki pangling ro sandangan sampeyan? Sencaki mlayu nggawa glugu. Ketok Begawan Durna keprok glugu cengkele diek. Wis, wong niku nek gawe ada-ada, wong niku gawe kisruh. Sing jeneng kula nggoni tembung ora ana ala sing tumama ning becik. Sapa sing mbibiti ala wahyu ning bakal sirna, sapa sing tumindak ala bakal nampa hukum karma. Karma sapa? Karma dia apa? Sampeyan kok percaya karo kaya ngono? Sampeyan iku tumindake ora apik kok percaya karo kaya ngono? Sampeyan iku janjane bilani kula napa bilani Pandhawa? Kula mboten bilani sinten-sinten. Bawa dulu. Wonten dawuh, Ken. Lah ikaten sampun wonten srana. Samangke Gatotkaca gagal menika dados Nalindra. Pandhawa badhe dipun wantuni dening pun Setija Bumana Kusura. Nggih, Ken. Sampun ngaten menika nggih mawon. Padukan Prabu sampun ngantos kesesa. Padukan Prabu sampun ngantos lajeng mandhap saking dampar. Latri lenggah ingkang prayogi ngentosi pekabaran ingkang badhe dumados wonten negari Pringgondani. Menawi mangke sumebar kabar Gatotkaca gagal kanipun dados Nalindra, oh ateges anak kula Setija menika saged
murungaken garkocanipun dados Nalindra. Nanging menawi Stijo mangke wonten kabar kecepeng lajeng dipun pidana dening para Pandhawa, ateges Kurawa mboten kelepetan dedusan. Nggih. Kula wae mboten tumut-tumut. Nggih. Nek Stijo ora ngaku. Nek ngaku tetep melu-melu. Sampeyan ki meneng apa ta? Wong ki pikirane aja sok kuwatir sik. Nggih, nggih ya ming kula mim ngawekani. Ngawekani. Sampeyan ku wis ngedeg-deg ki malah. Nggih. Nyuwun pangapunten, Gagang Prabu Karna ing Awangga. Wonten dawuh, Yai. Menggah pamayogi sampeyan kados pundi? Kepareng kula majeng kangge kula kapian toro. Kula sumanggaken Gagang Prabu Karna. Sabeng Karna mawinges-winges katon lirandheping Trisula. Ong Nitra Markata lir kabaranang. Ong Nun amet pasang kaliman tabel dina bena ing ladeni dumawing tawang toang. Mrewon lepatipun aturipun ing Roka Ngawangga kula nyuwun samudra pangaksami. Yayi, wonten dawuh. Lereking pirembagan wonten madaning datul ya menika kala wau. Kula sampun matur pungkasaning atur kula, kula rak matur kan paduka Yayi Prabu. Yayi, sampun ngantos kuwatos Gatotkaca dados Nalindra. Sampun ngantos kuwatos pringgondani dados setunggal kan garing amarta nadyan Pandhawa menika rangkep sewu. Kuwaton tasih cetha pocapanipun ing Roka Ngawangga. Kula sagadipun dokok ngajeng bengkas para Pandhawa, nyernakaken para Pandhawa. Ramono mun sewu. Kula getun sowan dinten sak mangke kula menika getun. Getunipun kados pundi? Amargi mboten kanthi kanyono-nono jebul kula kelepetan dedosan. Sepisan kula kabeh kelepetan dedosan, angka kalih tanpa kasengaja kula menika nandhang wirang. Wirangipun Narpati Basukarna awit kula menika nyumurupi pakartinipun para sepuh, Ingkang mestipun saged menggalih ingkang langkung sae nanging jebul tingkah lampahipun tanpa beda kados dene lare. Ing atasipun Begawan Durna menika pandhita kondhang kalukeng rajaman nemenipun Kumbayana menika satriya pengpengan sak jagat menika mboten wonten ingkang wantun kaliyan Kumbayana. Nanging sareng pinanggih yuswa sepuh jebul pandhita Durna menika mujudaken pandhita Genthong Umas merak kecancang. Pandhita sing mboten wonten nyatanipun. Ing ngatasipun piyambakipun wonten damel karti sampe ka wibraken jemenanipun Garkaca sarana ginakaken tenaganipun Nalindra ing Tradutisna biyo-biyo. Kula menika isin, kula menika wirang. Kula menika isin srawung wonten garing Hastina, menawi Hastina menika tasih ngaten menika cak-cakanipun. Nuwun sewu sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten garing Hastina dipun sekecaken kula nyuwun pamit Kyai. Sing maune piyayine meneng wae jebul ngampet nesu. Merga saka sampeyan kula kok wah merinding krungu suarane. Pandhita Durna sing tuwek jebul saya tuwa, wujude pandhita Genthong Umas merak kecancang. Pandhita Genthong Umas merak kecancang niku pripun? Lho, sampeyan dong mboten. Mboten. Mula kula ora ati wong kula radong artine. Wah. Pandhita merak kecancang menika sewijining manuk merak nika gelem ngobahke buntute megar nek dinehi pangan. Mula sampeyan dianggep pandhita gelem nyambut gawe nek dipunjung gula teh. Lho, niku bener. Lho. Niku bener. Lah gunane apa kula dadi pandhita ora ana sing munjung gula teh, atene tekor. Wong do njaluk dina, njaluk tanggal, njaluk wektu nek ewuh ki apike dina apa. Nek dadi manten apike dina apa kok ora nggawa apa-apa. Pandhita aja kok pandhita Mbah kaume nampae. Nggih. Pancen bener. Mula kula ora bakal nesu, kula ora bakal pripun-pripun dipate. Anak Prabu Karna duka. Anak Prabu Ngawangga menika penggalipun kados dene wujuding lilin. Oh. Lilin. Nggih.
Nek kena panas tu muni dadi ajer, nek kena adem tu munten dados kempel. Mila dukanipun menika mboten ngantos pinten-pinten dinten. Mangke menawi sampun lega penggalipun, tumunten badhe sowan malih wonten negari Ngastina. Pun ta pitados, wong salwangsul anak Prabu Karna menika duka menika sampun wong salwangsul. Oh, ngaten nggih. Lajeng sak mangke saenipun dipun matraken anak Prabu Ngastina. Paman, wonten dawuh. Dinten sak mangke kados sampun cekap pasewakan. Paman medal Jawi. Niti priksa lampahipun anak kula Stijo Bumonoro Kasuro. Menayapan leres tumuju dhateng negari Ngamarta mliginipun negari Pringgondani. Sampeyan nekuk penjalin ora usah ngetutke hangger Stijo Bali ning negara Ngastina. Nok-nok. Ngestaken dawuh Bodono. Wonten dawuh, Gen? Kula kanthi manjing sasana pambujanan. Menapa menika? Gusti Allah paringane. Sasana pambujanan kok ora ngerti. Lho, wong iki nek ora ngerti ki takon. Isin takon. Keblasuk dalane. Kuwi apa meneh? Malu bertanya sesat di jalan ngono lho. Nek dijawake isin takon keblasuk dalane. Oh, ngaten. Sasana pambujanan iki ana apa, Dik? Sasana menika papan, bujana menika dahar. Oh, maem. Nggih. Maem, Gen? Iya. Monggo kula dherekaken. Karo nalindhek. Nek kon mangan kok sregepe ora jamak. Blaka suta wit saking suka lima kula minggah klebon menapa-menapa. Nggih, nggih. Kula semanggahaken. Monggo kira kula dhiyaken. Monggo Waduna sarengan kan Yai Ratu Banowati. Ha nggih, nggih ngestaken dawuh. Kartomarma. Wonten dawuh? Kartomarma, Kartomarma. Wonten dawuh sinuwun. Budhanu kang padha sibuh ingsun kundur ngedatul. Nun parmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma. Purna gati ning pananggilan. Sanata sal kundur kedaton celuk saking damparan kana kerapit gambaran gading kadhiraken sanggen kurumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing saming ngambil wacana ing prabun kawis tinggal saking mandra tindak nyosi Naranata lamun katinon saking mandrawa kaya gumebyar candrane.
mangkahanggro sesumbar lindo bumi kunjeng kumalu do kuntur getuk ong lumembak penyukang kumambang tokok wonten jawu arantak-arantak laku ning wadyabala saka Raju Trisna arep menyang endi kok lan wigatine apa aku takon karo kowe nadyan aku kuwi dadi nalindra reh-rehaning Prabu Setija Bumanra Kasura tegese negaraku negara jajaning sinuwun Prabu Setija nanging aku ora diparingi dawuh wadyabala Raju Trisna arep menyang endi lan wigatine apa kok. Nek miturut kabar sing kula tampa santer pawarta sumebar lumantar gethok tularing para prajurit ya sinuwun Prabu Setija ajeng lumarap dhateng negari Ngamarta utamanipun negari Pringgondani lho wigatine bakal gawe geger supaya Raden Gatotkaca mboten kasembatan dados nalindra wonten garing Pringgondani ana sambung rapete apa Gatotkaca karo Kanjeng Sinuwun Setija Bumanra Kasura. Lah kok dadi Sinuwun Prabu Setija ora nyarujuki garwa kanca dadi ratu? Nuwun sewu, niku janjane le mungsuhan wiwit cilik. Wiwit isih muda niku Prabu Setija kalih Raden Gatotkaca niku wis seneng jotosan. Mula le duwe rasa mungsuhan nadyan ketoke lair sedulur ning batin. Wah, sapa Lena? Niku wit-wit cilik. Mula wis ora memper nek Sinuwun Setija nek weruh kamulyane Gatotkaca niku meri. Nek weruh kamulyane adine lanang tetuka niku mesti Sinuwun Setija niku meri. Nek janjane kula ora matuk karo pembaling Sinuwun Setija. Sekawit janjane mboten enten perkara ning bareng teng negara Ngastina diububi sajake diububi karo Begawan Durna. Lah. Tumbu entuk tutup. Terus mungkar kamurkaning Prabu Setija. Saya-saya diunekke nek Prabu Setija niku dianakku walonke kalih Ratu Ndarawati. Ratu Ndarawati sapa? Bapakne Setija. Jenengane sapa? Prabu Kresna. Yen ngono sinuwun Prabu Setija bakal wani karo wong tuane? Nggih. Mergo diububi karo Begawan Durna. Nek Begawan Durna niku cangkeme elek. Niku pendhita, ketoke serban ketune putih, ning atine ning niku pendhita ndok bosok, ketoke katone jaba putih ning jero mambu. Niku Begawan Durna. Ngono, nggih. Lah terus pripun? Sampeyan ajeng pripun? Kok wonten dawuh. Negaraku mbiyen ditelukake karo Prabu Setija. Yen aku ora diwenehi urip karo Prabu Setija, aku wis dipateni. Ning mergo saka apik-apike Prabu Setija menehi urip karo aku ra ketang negaraku saiki dadi jajane negara Raju Trisna. Nggih. Terus aku arep belani Prabu Setija. Nuwun sewu, sing mang belani niku tumindak sing luput. Mengke sampeyan ora mangan nangkane gabul pulute. Ngaten, ngati-ati. Bela ya kena ning dipetung sing mang belani niku bener apa salah. Aku ora peduli bener apa salah. Sing baku ana ing paningaling Prabu Setija. Aku ketok ratu sing ngabekti. Oh, nggih, mpun. Terus niat sampeyan ajeng pripun? Golehi Prabu Kresna. Lah. Lah jare Prabu Kresna kuwi bapakne Prabu Setija. Nggih. Monggo ora adil karo anake jaremu. Nggih. Terus Prabu Setija arep ora trimo karo wong tuane. Ora ngono to kuwi? Nggih. Mulane aku duduna dalan ning Ndarawati. Dalan ning Ndarawati ngendi parane kok tak jujuke? Kresna tak bandane. Tak kerincungnya sikile. Tak aturake Sinuwun Setija. Aku entuk bebunga. Saura-urane entuk pengalem bono. Sing kandha sapa? Sampeyan iku ora entuk bebunga, ora entuk pengalem bono. Nek sampeyan wani teng negara Ndarawati malah cemplung bandosa. Lho, cemplung bandosa piye? Sampeyan niku nek ora ngerti, mang takon. Mengko ndak keblasuk. Aja ngemangan. Nek durung weruh rasane sing dipangan, aja menganggo. Nek urung ngerti carane-carane menganggo, aja lelungan. Nek durung ngerti papane sing dituju, mengko ndak keblasuk. Niku lho tembung kuna niku do dititeni to.
orang ngawur gawar ngawur. Loh, sajae kowe kuwatir aku tekan Durawati, mboten mung kuwatir, ning deg-degan ati kula. Nek sampeyan tekan negara Durawati, urung ora urung kula bakal kelangan juragan. Sebabe? Sebabe sampeyan mesti tekeng pati. Kok iso ngono? Iso mawon. Kula niku mboten ampun maido kalih kula. Kula niku arep batur nek wis wareg mangan mblek. Hus. Gempalaning jagat legi lah asining kahanan. Togok niku wis pengalaman. Kula wis hafal karo wong Darawati. Nek sampeyan tekan riko, ora usah ketemu karo Prabu Kresna, ketemu karo wadine Satriya Garba Ruji. Jenenge kekasih Raden Setyaki. Sampeyan ngrasani Prabu Kresna krungu Setyaki kepruk tangane tengen piyur sirah sampeyan ajur sewalang-walang. Senjaki kuwi sapa? Senopati Darawati. Kalih sampeyan gedhe sampeyan ning digdaya mriko. Lho, mboten lho. Niki tenan. Saman domongi aja maido. Lho la iya, aku ki ora maido. Ning apa iya tumon? Aku kalah karo Senjaki. Gusti. Kula niku ngetutke ratu kaya sampeyan niku wis ping bola-bali, ngaten. Niku sore ngleleng ning mengke jam 3 modar. Niku bola-bali mbok wayangan temu di pawon nggih ngonten niku mingan. Ya aja terus dimentahke ngono to lho. Ngeyel e sengit aku. Apa kira-kira Senjaki tanding karo aku menang Senjaki? Menang Senjaki. Pun to, totoan. Senjaki niku duwe pusaka ampuh jenenge Gada Wesi Kuning. Niku ampuh kegila-gila gedene mung sak lengen bayi. Ada kan? Ya udakara kurang luwih semono kuwi ya kok. Ha iya. Niku tenan, tamake Gunung Jugruk segara asat. Nek mung sampeyan tutuk Gada Wesi Kuning ges nggon sirah. Niku saka bathuk niku mlethek. Letik, letik. Terus matane ucul. Matane sapa? Matamu kuwi. Karo Ratu Gustine kok kaya ngono. Ngeyel kok mangkelan. Modar sampeyan. Wis, modar-modar ki. Karo bendoro. Mboten-mboten nyatane kaya ngoten kok. Terus mengki nek Senjaki sampeyan iso menangi karo Senjaki. Nek ketemu Prabu Kresna, sampeyan malah kentekan. Ngakal. Prabu Kresna niku ora tau perang ning digdayane ngliwati menungsa lumrah. Dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Duwe pusaka jenenge Senjata Cakra. Niku pusaka rasah diculke nganggo gendewa cukup dibatin. Cakra, ana ratu sing arep mateni karo aku. Ratune ning kono kae. Mlayu wae dhewe kono tugelen gulune. Muni. Metu saka kancing gelung nrotas jangka sampeyan tel. Pedhot wae sirahe ora tiba saka landhepe pusaka. Dadi ngerti-ngerti sampeyan kelangan ndas. Niku Senjata Cakra. Niku durung. Mengke nek Kresna wis nesu tenan nggenggol bedoring Kyai Kesawa. Panah mapane teng kancing gelung. Disenggol Kresna, ilang wujuding nata Darawati dadi buta gedhe banget. Niki lho. Iki. Apa niku? Kari milih. Ngoten. Niku biasane dadi wayang 10 mung dadi wayang 1. Niku sampeyan candhak karo niku buanting buk didak nyet modar. Lho, gedene semono kuwi. Nggih. Ayo, piye? Engko apa ya dadi kaya ngono kuwi? Dadi tambah karo tengah yuta. Abote. Ha iya. Kesele padake. Lho, ngoten iki. Tokok, nun. Ning saura-urane aku kudu ngaturake darma bakti karo Prabu Stijo. Terus penerno negara Darawati sadurunge Sinuhun Setija tekan kono aku kudu iso ngrangket nata Darawati men entuk pangalembana men dianggep aku setya bekti karo Prabu Stijo. Wah nggih monggo mawon duduke dalane lho. Nggih, kula duduke dalane medhari iki mawon. Mengke nek pun mentok tekan sarean sampean mah menggo kiwa kula keri riku. Lho. Are ngopo? Ngeduk jugangan sisan. Lho, nggo ngopo? Nggo mendem kuwi, kok ndak tak nggo bali. Wong mesti bakal tekan ning pati. Ngembe karo aku tontonan kricaning iki abdi ning Prabu Stijo. Nggih, kersanipun. Ak petuke wong Darawati gok sing ati-ati, sinuwun sing ati-ati kula tut wonten kali sampeyan.
ana dongeng entek-entek Sita munggal paten ana tamunggul apa dosane mungkuli mring sasama aja dindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwana Satrio dedeki ora sepirwa kanthet ngeyayat bringa sing ngulur geni tumpange kuping kiwa tengen mandeng tampo kedhep. Sopo kowe? Takon karo wakule dhisik aku kowe sapa? Wah, junjung dongko opo abamu. Takon karo aku Nalindro. Saka ing terbelo suket. Terbelo suket ya Prabu Wirambana Loka. Umume Wirambana Dewa. Kowe kok Wirambana Loka. Ya wis ben jenenge dhewe kok tok pancai kowe. Wirambana Loka, Wirambana Loka. Kekeseting Prabu Setijo Bhoma Narakasura. Kekeseti anak Prabu Setijo. Ya, sapa kowe? Senopati Ndorowati Raden Setyaki. Sapa? Setyaki. Setyaki? Ya, iki sing kandhake togok mau. Wah, pancen dedeg piadeke ora sepira ning tangane katon kenceng ngarenceng otote ketok kabeh. Apa abamu? Sing mburi? Pati Ndorowati, Pati Udawa. Pati Udawa dasar Purnyata. Kowe sapa? Wirambana Loka. Wirambana Loka ya. Wigatine apa Ndlonjong Bontol aku mener negara Ndorowati. Setyaki, ana marat. Niatku mung bakal mbondo tangane Ratu Ndorowati. Rincung sikile Ratu Ndorowati. Nek tak bondo tangane tak rincung sikile leboke pakunjaran. Pasrahke marang Prabu Setijo Bhoma Narakasura. Mbok mengko dadi ning wigati aku kepengin misungsungake darma baktiku marang Prabu Setijo Bhoma Narakasura. Kanthi cara mengkene bakal lakon nggonku bakal dis paringi bebungah lawan Sri Prabu Setijo Bhoma Narakasura Setyaki. Setyaki tinunun kadhaniro wirang tumandang Setyaniku garwaniro Wirambana Loka ana marang ora-boraban suaramu derwini kaya gerojogan ngoceh nyerweteh kaya benten sewu nebo pategalan ora sandadak ngrasani kowe Prabu Ayu kowe iso nglangkai batange Setyaki kelakon penjangkamu ketemu harukan cengkuh Prabu Ndorowati iye kowe iso nglangkai batange Setyaki kelakon ketemu harukan cengkuh Prabu Ndorowati wah sugih kendel bondowani wani karo Wirambana Loka ora ngerti kondange marang karo Prabu Wirambana Loka aku Ratu Digdaya Sekti Kalintang jeneng perang ning negaraku persasat jagutan potandi kowe nantang karo aku ngibarate kaya dene timun mungsuh duren gelundungi memet legane atiku eh bergaring pating Ratu kaya kirik ngono. Mangkelake omong kok idune muncrat-muncrat. Iki ya ngono. Wis jam 1 kliwat kok ora perang-perang. Wayang kok mung ngomong wae ora jelek-jelek. Gregeten tak disiki modar. Ayo sambata legane atiku. Tibantane Kakang Pati kudu jengkelang ku andamu parat kowe. Togok yen malegak legok trembilung Kang Sarawita. Kaget kok ning cangkemmu. Salahe cangkemmu kaya unda-undaan.
lambe ora. Lah kok sepi kok mamring kok terus geledak. Kandhani ngayal kok. Temu sapa, Lung? Aku neng ngarep kowe ra weruh, Sentyaki mlintir brengos. Lah kowe terus tak tabrak. Diantem Udawa. Kok kowe ngerti? Aku menek uwit kok. Oh. Delok saka kadohan brus modar kowe aku. Geletak mati apa urip modar mbok ditilik isih ku nek urip barang wis ora ana tanda-tanda kehidupan kok. Oh, mripate wis merem mendonong wis ana lapisane banyu genah nek modar dada wis ora obah dimek-mek awake anyep ora anyep ngandani ngayal kowe iki kari ngubur kok iki mingan. Oh, oh kene brenjul ngendi iki. Apa? Ratu kok gembol remason. Tak kira nek gembol apa ya ora. Monggo Gusti kula atur yenget. Monggo Gusti kula atur yenget. Emut Gusti. Emut Gusti. Nalindra pengpengan kok mingsak grimbyangan kok terus mboten eling nek cara kula isin. Ora sembada kalune sumbar-sumbar kala wau. Eling Gusti emut. Ing. Tiba kanthi bayuat mojo ngeling risang wiratam tama. Kowe ngopo dadi brengok kowe? Lah sampean kok ndadak muni, ngoten kowe ya kaget. Pripun? Tanja ta? Tanja wani. Sampean ketemu karo Sencaki, sampean nyuwara pripun? Aku nyuwara ndi Kresna lak bondone tanak rinjung sih, aku manen. Kawanen. Kalau bisa ngomong Sencaki ini, gue adine Kresna. Sing antem aku duduk Sencaki. Sing buri ini kok Pate Udawa. Asaman kena tangane Pate Udawa, ora sadar kok arep mungsuh Sencaki. Ah, dene kaya ngono. Jago wireng kuning. Neng negaraku aku ratu tanpa tanding. Ayo wae. Kula niku neng omah anak kula, bojo kula dhewe dikabeh. Ngono kok dipengpengke ora. Pripun? Wah. Kelimpe aku. Nek ora kelime ora bakal aku ora eling. Terus ya jajale. Setyaki iki tok katutke dosane. Mulak paten iki kok. Monggo mawon ngatos-atos Gusti. Yo. Thank you.
Setan lah. Pripun? Wah, kula ndelok gayenge ora jamak. Sampeyan ngantem senyaki tiba niku jane menggo nglegani sampeyan. Selanjutnya, ayo. Sampeyan krasa to? Buantem gonci labres. Nglekar candak rambuté jebleske lemah. Brek. Sampeyan ajeng mlayu tinggil cengle. Bres. Pripun? Mundur kok tak critanane. Ya. Ora kowe kok weruh kabeh. Aku meneh uwit e. Nonton candak sencaki jebles ketek. Antil raine pepindho bres bres. Sampeyan isih sambat. Aduh, aduh, aduh. Genjot nggon garis. Piyek. Jengklit segepruk raine bres. Aku nandus innalillahi. Ayo. Pripun? Edan. Tangane atos. Mboten men tangane, sejaki niku suarane barang atos. Taman rung mengkane lagi nyoba tangane kok. Nek wis rawung suarane wah ngumpuli gata mesti kuning. Tenan kancane sejaki niku kupinge do bitu-bitu. Mergane di suarane. Kaya diantel-diantel kok. Kuping. Yo. Wah. Pripun ajeng kendelke napa? Niku dereng, mengki nek nganti sencaki nesu, nek nganti sencaki niku nesu tenan, terus gowo godho wesi kuning. Niku nek godho wesi kuning ora mempan ditibake sampean, sencaki ngejak Udawa. Udawa niku patih jane ora duwe kekuatan apa-apa, ning nek perang ngawur entuk watu bandemke, entuk lemah sawurke. Wes nyemelangi pokoke. Pun aja pripun. Gok, Nun. Aku duwe siung. Ajeng ki napa? Sencaki tak cokot. Lah. Edan. Jenenge siung pengapit. Iki Digdaya. Iki siung ning siung pusaka. Oh, nggih. Sencaki ketok tak cokot. Mati. Edian. Udawa ngetok. Cokot mati. Mongko senjaki Udawa niku nek do mati Kresna ora trima. Kresna ngetok cokot mati. Edian. Elok tenan. Kok lek mempeng ya, Gok? Kresna mati Pandhawa krungu do ora trima. Puntadewa teko cokot. Werkudara teko cokot. Janaka teko cokot. Kodhok cokot ora. Kok gragas. Kodhok barang arep dicokot. Kuwi nek omong jlomprong ki ora. Ah coba nak cokot iku nggih ngatos-atos sinu yo. Aturi sabar. Pusaka menika mboten sembarangan dipun ginaken. Lha kok panjenengan mendhet pusaka godho iki ayu si kuning wonten ing Kancing Gelung. Ratu menika mboten sak traju sak bobot menawi dipun mersaken godho wesi kuning.
Kula aturi sabar Yai Mas Kakang Udo. Sopo wae sing ngrasani gawe jintrakaning Kakang Prabu? Senjaki sing duwe kewajiban ngreksa. Ratu haini bakke siung ana ing dadaku, ana ing janggaku panas. Kuat nadai godo wis kuning meguru karo ratu kae selawe taun Kakang Udo. Dianggep kowe mabur slamet cowo dewisi kuning. Godho kekuatane ngedapi-dapi. Iki tak ungkulake ning akasa ora tiba saka dirgantu raja Duntang Setyaki garing. Iso ngeleng ambles bumi apa dianggep godho wis kuning ora iso ngetokke wis saka njeron bumi iki tak tutukke lemah tancepke ning lemah ora panas bumi aja Duntang Setyaki. Gok, aku mati tenan, Gok. Aku tulung ana, Gok. Aku mas. Iso anteng mboten? Nek mboten anteng konangan Sendiaki pun gawa godho si kuning. Halo, halo. Godhonge tapi-tapi. Aku weruh wae. Awakku ndrodhok panas. Aku mambal dari kantoro. Godho diungkulke ning dhuwur aku kaya disedot awakku. Ambles bumi. Bumi ini panas, Gok. Gok mati aku tulung ana. Nggih, nggih. Niki pun aman. Loh, wis aman piye? Iki nanti niki teng jugangan. Ning jugangan piye? Waton slamet. Nek mboten delik sampean kalih kula alim bilung modar. Senjak nek pun ngonten nika nesu tenan. Aduh, ampun nyuwara. Ampun nyuwara ndak gunakan. Iya kok, iya kok. Bilung nanti bilung. Litah kelidih gitu wau. Pun kacengi mutar mbok ben. Asem ya aku ditinggal toh. Bak. Togat. Kayak sekoyo suaranya bilung kayak. Nunggulek iwongnya. Wah, wis ra kanca iki. Mangkat bareng kok ninggal. Bak. Di sini. Lamit. Paiduan sirai kakang ning go ancik-ancik. Jugangane jero e. Oh. Bilungi. Nggih, wah gayeng. Iki kok ana ratu kok ungkep-ungkep ning jugangan. Wen waton slamet, waton slamet. Cencaki nggo godho wis kuning. Kowe kuat nadai godho wis kuning. Meguru selawe taun karo kowe. Ratu Gusti ku lagi weruh godho wis. Waduh, waduh, waduh. Wah seru-seru. Oh iya nek. Ati. Heeh. Godho wis kuning dungkulke iki tiba, godho wis kuning cancepke bumi iki modar.
Ayo, pribon. Kalah aku lho. Nangge ngandani kok ngeyel ora. Meneng aja kan ku nek nganti do goleki. Apa dikira wis digdaya? Taman kudu wis kuning pecah sirahmu. Jasara-sara. Sencaki liwan. Oh ya iso lap ilang ngono nendi to ya. Anggere ketemu tak oklek-oklek kabeh menungsane. Sapa lu? Udawa. Oh. Kakang Udawa, wonten dawuh. Apa weruh glibete? Mboten niku. Goleki mesti ora adoh saka kene. Ketemu dijur-jur. Ketoke kawanggawa kanca mau. Nggih, kalih sing siji cangkeme ambone ra jamak-jamak. Sing siji ndase brondol. Aduh, konangan e, Gok. Ya wis disabar-sabar ke. Kabeh telune pateni kabeh. Iya. Cencake. Iya. Aja seru-seru. Ngopo? Aku ki ora ngentut. Serune kaya ngono kok. Kudu aku kowe. Aku ya ora. Ambok sumpah demi Allah aku ya ora. Njaluk ngapura kok aku kok. Oh. Malah ratune. Mula kok mak niut. Kakang Udawa, wonten dawuh kaya ana swara. Goleki. Seron kowe keseron kowe. Sopo? Sencaki meneh. Udawa. Sencaki bali meneh. Udawa mandeg lho, mandeg. Wis bablas wonge wisan. Ngopo lho? Udawa ya asem kok. Ngopo? Nyecek tegesan ning ndas kowe. Mongko rokoke kretek e. Boroke muni mak kritik. Ayo ndasmu kaya abak asbak kok. Wah, jan gosong e padake ra. Ora seru-seru dak konangan. Kaya ana swara. Padosi. Apa lho? Sencaki. Udawa. Sencaki bali meneh. Udawa bali meneh. Kresna. Coba. Kresna. Mosok Kresna melu goleki. Kresna ki ireng to. Saka ngisor tak matke ireng e. Apa iki? Beda omongi kok. Aku ki apal lho kulit-kulitane ki apal. Ora seru-seru. Oh iya lah. Kulit-kulitane kasap-kasap piye? Mbok dimatke meneh. Tak matke, tak matke tandangan ya percaya. Ah, ata. Kresna, Kresna. Lho, wirenge kaya ngono. Ngopo? Kresna kok ngerantapi. Mbok coba. Oh, asem e. Sopo? Ika. Klitah-kliti arep mangkat campur sari kok. Liwat peperangan. Ayo mo. Ayo ora ngerti kok ya. Gong piye iki kok? Punen daratur kula wangsul mawon boten satumut-tumut perkara nika. Mbangane sampeyan sirna marga layu. Liwat endi? Liwat wono mawon layam wono. Thank you.
Sembro Prabanyo Kangso Merat. Tenyaring Tejo Laliwa sisiring tadet ong ong wimbo kekondom re tiuping maruto maruto mando Saparan mangambar kongas om Yuwang Agung muga ngayomana marang projeng amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati rayi para ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandha pepada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka ya jagat mangis tungkara wayah betul jagat nuningge yayi sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Koro Kandrawati dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma asong pambagenipun yayi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Koro kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing amarta Yayi Prabu Darma Kusuma kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah kawula nok-nok-nok nuningge yayi sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing Dwarawati dinten sak mangke menika yayi sumawana Koko Prabu mandura katuran karaharjan tedhak paduka wonten mrejeng amarta Koko Prabu Baladewa jagat kawasisane ngumbutara wayah tur jagat Pati Indro Jolo Dewaku iya iya tansah penyayangan yang kami dadan niring sambi kalau sewani pun yang ngorok yang manduro manggio widodo sewan kulo ini sekolah namun keparang ngopulo ngaturakan salam taklim pun yang ngorok yang manduro kunjuk ngersobat kaya iya ji kadang kulo yang ngamarto iya iya Prabu Punto Dewa Koko Prabu kulo cancang pucak ingweni dumawain bijang Rumah kerting berdoyo sastan dadosaken cahya nur cahya daging raka yuwanan mboten langkung kasekecak no anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Yayi Prabu Ngamarta sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ngeroko ing mandura wonten ing datul ya projeng Ngamarta dinten sak mangke menika yayi wah wow.
Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katuro Kresna kakangku. Ora Kudoro. Yo. Dimas kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Yen to siadi ngaturke sembah kawan pun Kakang akeh peranganing para nayaka punggawa munggah Yayi Prabu Darmaku semo ngaturke sembah kawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawane ati. Nanging lamun siadi ngaturke sembah kawan pun Kakang aja lara atimu ya Dimas. Lamun sembahing siadi ora ndak tampa. Apa sebabe ora nampa sembah Werkudara? Apa pancen aku nandang luput? Apa pancen aku nandang kleru? Yen pancen aku nandang luput, aku nandang kleru. Klerune nggo napa? Luputku nggo endi? Mula kaki paringa dawuh. Aku mbok paringi pidana, ora bakal selak. Werkudara, apa? Aja katuk ati kadron penampa. Yektene sira Nyai ora nandang luput kawan pun Kakang. Nanging kok rada beda wae. Bedane nggo napa? Werkudara. Para priyagung nayaka punggung kang padha lenggah semeneh akeh, luwe-luwe para kawula wis padha ngerti kabeh. Lamun ora ana ingkang sira sembah kejaba mung Sang Dewa Ruci, ya Sang Ruci Bathara. Mongko ora ana titah ana ing jagat iki ingkang kuat nampa sembahing Dimas Werkudara. Lah kok dadi sira siadi ngaturake sembah kawanipun Kakang? Mengko yen nganti nata Ndarawati nampa sembahing Werkudara, mengko gek ana apa-apa ingkang tak sandhang mula aja lara atimu sembahmu ora tak tampa ning pangestune Kresna tampan ana. Ora sudi. Ora sudi lire piye? Kowe ora gelem nampa sembahing Kadang Taruna. Upama kowe tinemu werda, kowe tinemu tuwa, mene ana pangestu karo sing enom, pangestumu ora bakal dayani apa-apa. Mula gandeng ora nampa sembahing Werkudara, ora usah mengestoni karo Werkudara. Jagat Dewa Bathara, adile pancen kudu kaya mengkono. Ya ta? Tinimbangane pangestune pun Kakang ora mbok tampa, nadyan rada tida-tida penggalingipun Kakang rada ragu-ragu rasaku sembahmu tak tampa Werkudara ning pangestune pun Kakang tampan ana. Wenehna ngono kapan-kapan tak jupuke. Kuseta. Pengestu kok kapan-kapan dijupuk iki arepe piye? Wah, kowe nampa sembahing Werkudara kanthi rasa tida-tida atimu. Mula pengestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa. Wis rasa dadak kok kan gunung Kresna. Pendak-pendak Werkudara ngaturi sembah. Mesti tok gawe perceko kaya mengkono. Mengko malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Tambah ono kanthi lega-legawane ngati. Werkudara, iya. Sembahmu tak tampa kanthi lahir batin pengestuku tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Bule kakangku aku ngaturke bekti. Bule kakangku. Aku ngaturke bektiku katur. Bule kakangku. Kakang Prabu? Nggih. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten dipun wangsuli panjen tak jarak. Lho. Sebabipun menapa? Lho, kowe ngerti dhewe to. Jenenge Baladewa ki akeh. Baladewa, Waning Pinta, Wasi Jaladara, Anom Kakrasana, Raden Karsana kuwi jenengipun Kakang kabeh. Lah kok mau ngaturke sembah kok sirikanipun Kakang disebut sanggon-gon. Bule kuwi ciri gethekipun Kakang. Aja disebut sanggon-gon, aku ora trima, aku ora seneng. Oh, Werkudara. Nggih. Mbok ya sing apik. Kakang Prabu ki asmane akeh, Baladewa, Balarama, Jaladara, Kusuma Waning Pinta, piye asmane Kakang Prabu kabeh? Aja mbok sebut bule. Bule kuwi sirikane Kakang Prabu. Lah kok siadengan terus sembah kok nyebut bule. Mongko Kakang Prabu kuwi disebut bule kuwi ora seneng. Mula aja nganti nyebut bule, njaluk tulung balenono ping sewu ngkas. Kono meneng kene malah bula-bule. Baladewa, Werkudara piye? Yen panjen ora gelem disebut bule, kowe aja nesu karo Werkudara. Lho, ning nesu karo sing gawe urip. Mergo kowe tinitah ana ing jagat wujute bule, kena ngapa rasamu ora trima ning kowe mung meneng wae. Nek pancen kowe ora gelem dilairake wujud bule, kowe gugato ning kayangan, gugato karo para dewa. Ngelingono wong urip ki mung kekari nglakoni, urip ora njaluk, urip ora ngemis, urip ora utang. Urip mung sak derma urip dene sing pangering penguripan, sing gawe jagat. Mula diwujudke apa wae. Kowe ngucap syukur,
kowe diwujudke bule kok gresula atimu. Tegese kowe ora nampa panguripane sing gawe urip. Wis malah tekan dindi iki. Yo, Werkudara tak tampa. Pangestuku tampan ana, tak gegem dadiake jimat. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa pangestunipun Kakang tampan ana. Kula pundi nggo jimat. Koko Prabu Mandura bekti kula kunjuk. Yo, Janaka tak tampa pangestunipun Kakang tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih sembah bekti kula kunjuk. Ya kembar tak tampa. Pangestunipun Kakang tampan ana. Yo, kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Mandura tampan ana kembar. Kula pundi nggo jimat paripe lho, kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Yayi. Kadreng raosipun ing Raka Indrawati. Sasampunipun kula nampi nawala saking Madya Yayi Prabu bilih surasaning nawala rikelenggan sak mangke ing Raka tinimbalan sowan wonten negari Ngamarta. Kadhe kula gelak lampah kula daya-daya prapta ing kajangka mboten wonten osi ing manah kula kejawen namung. Mugi keparenga sak mangke wonten marendhawu menapa. Menawi wonten wigatos kinaja kababaraken dhateng ingkang Raka Indrawati tumunten hamba baron ingkang sejati ingkang Raka nedya ngangrungaken jangga. Nilingaken karna mastuti sabda utama Paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Lun pamanten Yayi. Ing astunipun kula menika mboten nampi timbalan pun Paduka Yayi Prabu paripaksa kula nderek sowan wonten negari Ngamarta. Inggih krana nalika semanten ingkang Raka ing Mandura ing mengajab nedya sowan dhateng Praja Indrawati parandene Yayi Kresna sampun tata nedya bidal dhateng negari Ngamarta. Tumunten ing Raka Kakanthi sowan dhateng negari Ngamarta. Babar pisan sinambi nambani dhateng ana ing raos ing Raka ing Mandura ampan sampun sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten negari Ngamarta. Malah sak mangke menawi dipun parangaken wonten menapa Yayi? Dene Paduka miji sowanipun kadang kula taruna Indrawati Yayi Prabu Kresna. Keparung mbah barana ingkang sejati ingkang Raka ing Mandura nedya ngangglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama Paduka Yayi Prabu ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma hendra ingkang puspitorum kasiring samirana mrih sekar gadung oh ngas gandanyo aweh raras renaning driya Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati ing rikelenggan sak mangke lan mugi andadosna ing kawuningan bilih sejatosipun anggen kula ngempalaken sangganing para sepuh ngempalaken sangganing para kadang estining manah menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur minangka wakilipun kadang kula ing Jodipati pun Werkudara. Lho. Namung dapur wakilipun kadang kula pun Werkudara. Inggih kasinggihan mengaten. Werkudara. Nggih.
mengarep matur para sepuh iku ndadak wakil karo kadhangmu tuwa iki sirmu piye? Wah, aja nganti kleru. Ngelingi perkutoro iki wong kasar, wong dosa, wong kau. Yen nganti kleru nggonku matur marang para sepuh, monggo mundhak ngisini-sini. Mula kabeh penjangkaku mau bakal tak aturake lumantar pengendikaning barep kakangku. Ngono Dimas. Yo. Salajengipun ngados pundi, Yayi? Koko Prabu ngemuti bilih sawetawis negari ing pringgondane menika mboten wonten ingkang nyepeng bawat pemerintahan saguguripun Prabu Arimba dubugi sepriki negari ing pringgondane menika gutang tegesipun dereng wonten alindra ingkang lenggah dampar nalika semanten aturipun kadang kula pun Nyai Arimbi bilih sak mangke nedya gadahi gegayuhan jumenengaken inggih menika atmaja kula ing pringgondanipun Gatotkaca lenggah dampar keprabuning pringgondani tumunten kadang kula panenggak pun Werkudara sowan dhateng negari Ngamarta njumbuhaken dhateng menapa ing sampun dipun aturaken pun kadang kula Yayi Arimbi tuwin nyuwun panglimbang ingkang rok rayipun Dharma Kusuma menawi lampahanipun kedah kados mekaten menika miturut paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi Kresna hakangku Werkudara piye ngelingi yen Tanagara Pringgondani wis sawetara wektu ora ana ingkang ngasta bawat pemerintahan kowe weruh dhewe kawula Pringgondani ngibarati kaya dene sapi ingkang ilang suwe padha pating slebar ora karu-karuan sawetara akeh sing padha ngayom marang negara liya sawetara akeh sing padha golek pangan ana negara liya merga Pringgondani ora duwe nalindra ingkang isa menawa dadi pengayomaning para kawula mula gandeng niati Arimbi kaya mengkono ora jeneng aku ngojok-ojoki nanging bojoku Arimbi nalika semono tak dangu apa to sababe dene Arimbi bakal wani jenengake Gatotkaca jalaran mergo ana sumpahe kadang brojo sapatine Arimba ya kuwi brojo dento lan brojo musti ingkang ora bakal ngucik kemraboning pringgondani tumuli dipasrahake purbawasesaning praja marang Arimbi. Mula kang sangka kuwi tak pikir-pikir, tak gelar lan tak gulung apa sing dadi niati Arimbi mau pancen wis bener kanggo nyelametake negara Pringgondani. Aja nganti rusak mergo ora ana nalindra ingkang ngesuwi marang praja ing Pringgondani. Mula tumuli bojoku Arimbi bakal jumenengake si Gatotkaca. Nanging aku ora bakal keri tetarenan karo para sepuh. Mula Kresna kakangku tak aturi tindak mrene. Ingkang wigati ora ketang sekelimah paringa dawuh karo Werkudara. Munggo penemumu piye? Apa pancen wis bener? Apa pancen kleru nggonku bakal jenengake Gatotkaca marang negoring Pringgondani? Kresna kakangku. Koko Prabu sumangga kula aturi paring dawuh. Menggah kados pundi pemanggih paduka Kanjeng Koko Prabu wilayah jagat Dewa Bathara jagat Mahestu Ngoro. Iya, Yayi. Mboten ketang namung sekelima mangke kula badhe munjuk atur sang paduka Yayi Prabu. Namung atur kula ingkang badhe kula aturaken dhateng paduka Yayi Prabu menika kebak ing panglimbang tuwin pamitang sabab kula menika sampun cepuh. Sampun kinten kula menika mangke sembrono anggenipun badhe paring pemanggih dhateng kadang kula pun Werkudara. Kula semanggaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Mandura. Nggih. Saderengipun ingkang rayi munjuk atur sanipun kadang kula Yayi Prabu Dharma Kusuma. Menapa wonten pemanggih saking paduka Kanjeng Koko Prabu? Yo, yen penemunipun kakang kabeh mau mung tinemu becik. Liripun becik kados pundi? Bener, Yayi. Yen sewijining negara kuwi ora ana pengayoman. Sewijining negara ora ana nalindrane. Siji, pernataning hukum bakal luntur. Kapercayaning kawula marang kedaton utawa projing Pringgondani suwening suwe bakal ora percaya suwening suwene bakal luntur lan ora percaya meneh marang ngadeging projing Pringgondani mula aja nganti cures kedatoning Pringgondani mongko Pringgondani biyen kuwi negara ingkang agung negara ingkang ageng ingkang diasta dening sawarga Prabu Trembuko sasruting Prabu Trembuko diasta dening Prabu Arimba kuwi mujudake negara ingkang gedhe. Yen nganti seprene ora ana nalindra ingkang ngasta bawat pemerintah negara ing Pringgondani, ora ana nalindra ingkang nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning projing Pringgondani.
kuwatiring pun kakang yen saya suwe pringgondani bakal rubuh tegese ilang musno mungkari jeneng apa ora jenenge maneman Koko Prabu mengkaten yo mula saka penemuku iga pertile arimbing engko ya mengko mau bener apa yang diaturake Werkudara taren lawan sepuh para sepuh mau ya wis bener tegese ora bener tumrape awake Werkudara dhewe nanging Werkudara golek bener ingkang sejati kasinggihan Koko Prabu yo Kresna Yayi kula wonten tinimbalan ing adawu Koko Prabu jumbo kramawa sampun dipun aturaken Koko Prabu Mandura bilih menapa ing dados niatipun ngadang kula Yayi Airembi menika tumrap ing ngroke Ndorowati menika sae tumrap ing ngroke Ndorowati menika sae nanging wonten pamitang kang sampun ngantos katilar setunggal jumenenganipun Gatotkaca menika mangke kedah wonten pasarujukanipun para kadang-kadang brojo tuwin paman-pamanipun turasing Prabu Trembuka menika langkung sae ing ngangka kalih jumenengipun Gatotkaca wonten garing pringgondani menika ugi sinengkuyung dening para kawula sak negaring pringgondani sabab madheging nalindra madheging pengarep menapa kemawon menika menawi boten dipun sengkuyung dening para kawulanipun menika mangke boten badhe sae kedadosanipun Koko Prabu kasinggihan mekaten sabab Yayi negari menika saged sebut sentosa menawi tetiganipun tigang perkawis menika saged manunggal telung perkara sing piye siji ratu loro nayaka telu kawula Werkudara siji ratu loro nayaka telu kawula iya siji nalindrane berbudi Bawalaksana tresna marang kawulane mongko duwe nayaka ingkang tansah tuwajuh lan bekti kelawan kewajibane minangka nayakaning praja tegese nayaka mau ora nate nenggokke dawuh ratu nayaka mau ora nate nglewar saka parintahing Nalindra apa ing dikendhikake dening Nalindra nayaka tansah ngestu padha kanthi kaya mengkono kawulane bakal tentrem kawulane bakal ayem merga percaya karo nayaka lan ratune nanging Werkudara parintahing ratu wis becik ratune wis berbudi Bawalaksana nek nayakane tansah tumindak nglewar saka kewajibaning nayaka kang mangkono kawula padha ora percaya marang tumindaking ratu mongko ratune wis apik ning merga saka pokal gawene nayaka wekasan kawulane ora percaya marang ratune mongko ratune saktemene ora luput ora kleru merga saka pakartining punggawa ingkang tansah kepengin hanjunjung sarta amblendhokake wetenge dhewe wekasan nenggokake perintahing Nalindra upamane kaya dene tembung kontol dikandhakake dandang dandang dikandhakake kontol dawing Nalindra ora dikendhikake sakwutuhe nanging mung diponto-ponto kanggo srana kabejane awake dhewe nayaka mau wah yo naturake panuwun ingkang tanpa pepindhan mula kang sangka kuwi sadurunge Gatotkaca kajemenengake nata ning nggone Gendani luwih becik dibiyawarake mring sagung para kawula dasih negoring pringgondani dibiyawarake Dimas yen nganti mengkus akeh para kawula padha nyarujuki lenggahing si Gatotkaca kuwi luwih becik enggal diwisuda ana negoring pringgondani nanging yen to peranganing kawula luwih akeh yen to Gatotkaca ora disarujuki lungguh dampar Yayi kebako ing pitung meneh glejan sarta petung-petungan nganggo nalar sing ganep mengko mundak ora prayoga tumraping negoring pringgondani Dimas yo kuwi bener Werkudara aja banjur mung kepengin ngoyak marang derajat pangkat suwaraning para kawula ora digatekake aja lan tak jaluk sing jujur yo yen pancen Gatotkaca kepengin ditresnani dening para kawula kudu bekti marang negara kudu akeh labuhane tumrap negara kudu ngatonake labuhane tumrap negoring pringgondani yo kawentar lan tresnaning para kawula ora mergo akeh brana picis ing diwenehake Gatotkaca marang para kawula ning mergo kawula niteni marang lelabuhane si Gatotkaca kuwi luwih apik kuwi luwih awet lan kuwi luwih becik Baladewa kakangku ya bakal tak istokake dawuh mula kang saka kuwi Dimas yen pancen wis niat garwamu si Arimbi ngene bakal jenengake Gatotkaca apa ing dikendhikake dening Yayi Kresna lan tak aturake marang si Adi mau lakonana supaya besok upama Gatotkaca dadi ratu ning negara Pringgondani langgeng nggone dadi Nalindra
ora bakal diobah-obahake dening pakartining para kawula. Werku dhara ngono. Ya, Kresna hakang ngestakake dawuh. Lah iki malah aku gumun. Sing dadi rembugan ana ning mawon. Sewakan negara Ngamarta dina samangka iki ya kuwi anakmu si Gatotkaca. Lah kok marah ora katon iki bocahe menyang endi? Wah. Wis sawetara telung candra iki Gatotkaca minggat. Mbuh menyang endi papan dununge? Aku ora ngerti. Lho, Gatotkaca mendran? Yo. Apa Syadi ora mbudi daya? Ngopone menyang endi dununge anakmu lanang? Lho, Gatotkaca lunga kok ora tak goleki piye? Wis ora kurang-kurang kanggo nyebar prajurit telik sandi supaya ngupaya marang Gatotkaca para dene gagar wigar tenantuk karya. Ora ana ingkang ngerti menyang endi dununge Gatotkaca. Lah terus kepiye Dimas? Ya wis ben. Dasar bocah wis gerang. Nek arep minggat ben minggat. Arep mudar ben mudar. Wis ora pantes werku dorong nggatekake Gatotkaca. Anak kae wis tumangkar pikire. Endi sing ala, endi sing becik wis bisa dipetung. Yen pancen niate lunga saka pringgondani mau becik, muga-muga entuk dalan kabecikan. Nah yen ala, wah ilang-ilangan ndok siji. Muga-muga kesrandung, kesrimpet ana ing dalan. Yen perlu kudu totoh nyawa, nyawane bocah mau ditotohke. Tak ikhlaske yen pancen pakartine lunga saka negara mau mung bakal bebutek banyu bening. Kresna kakangku. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngrakit nawang sesangka. Nalintra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Kurta kura rek kagiri-kiri. Ronanggono magawe gelari rawang-wang. Oh. Tidak madaning pasewakan negari Ngamarta. Samya midhangetaken pangandikanipun Nata Mandura, Nata Ndrawati tuwin Raden Werkudara. Satemah karya legek madaning pasewakan. Tidem jroning pasewakan negari Ngamarta. Sakataing para kawula datan mubah, datan musik samya midhangetaken pangandhanipun para priyagung ing sami lenggah wonten ing Datuloyo. Kasaru geger njaba. Pak ngasun tak mriku kaya sebaran bonamu apa to kang dadi darunane? Ora nomatan rungok rangke Gajah Medhun saka Wandilan. Kejawi wonten satunggiling wanita putri ingkang mantun miyak kang samya sumewa minggah Datuloyo nyerwebeh, nyerwebeh pindha soto matarangan. Dasar sulistya ing warna karya hujat kang samya tumingal mangum raing para kawula iki kanca biak biak ana daya minggir njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan Thank you.
mendra alon toto trapsilaniro. Ngaco makan astaniro kale. Astaniro kale pisan yen ngandika magawe obrondo yen ngandika magawe obrondo Prabu dereng ngantos dangu anggen kula nampi sabda utama paduka Kanjeng Koko Prabu saha midhangetaken pangandika paduka menika toko wonten satunggiling wanita ing minggah madyaning Datulaya nitik busananipun menika satunggiling putri Nalindra mbok menawi Koko Prabu jagat Dewa Batara jagat Pangestungkara Werkudara nggih ana putri ingkang munggah datur ya negara Ngamarta iki sapa ya? Wah, Janaka mesti. Lho kok sik kok njur Janaka mesti piye? Wis bola-bali. Aku ketekan wong wedok. Mesti Janaka sing gawe perkara, Janaka sing gawe perkara. Malah iki munggah ning Datulaya apa ora jeneng mirang-mirangke karo wong tuwek-tuwek. Mirang-mirangke karo wong gerang-gerang. Jelambrong wonten dawuh. Ayo tanggung jawab. Koko Prabu kula mboten gadahi niat menapa-menapa lan mboten tumrak menapa-menapa. Kosek ta aja tok srengenge si Arjuna wong nyatane Janaka iki ora ngapa-ngapa. Estu mboten menapa-menapa nanging menawi dipun paringi palilah kula nggih sendika. Mandelura. Wah, ngrenek wong wadon. Matane mesti melirik. Kakang Mas Inggi, Kakang Mas Inggi Mbu. Rumangsaku kowe iki ya ngono to Janaka Mbah ya. Kowe iki saya tuwa, saya tuwa lho. Saya tuwa iki saya menep, ngono. Kurang apa jaman nomrong mamu biyen? Nggih tasih kirang kathah. Sakarmu, wis ora belek-belek karo kowe. Ngeyel banget kowe tekan ngeyel banget kowe. Engko kok Prabune kok njur kaya gemes ngono lho. Ya aku ki mangkel karo Janaka. Biyen kowe tak kandhani to. Nek Sembadra biyen ki aja nganti entuk dipek karo Janaka. Nyatane kowe ngeyel. Saiki Sembadra ketoke saya kuru grantes mikir sing lanang. Pendak-pendak sing lanang lunga, pendak-pendak Janaka lunga bali mesti nggawa wong wedok. Bali mesti nggawa wong wedok. Mongko kaya ngono adimu Sembadra ki ya meneng wae. Ora nate kok gugat karo sing lanang ki ora nate. Menika malah langkung prayogi to kok Prabu timbang gegasah pikir, gegasah manah aluwung kendel kemawon. Meneng ning gawa penyakit. Inggih, inggih. Koko Prabu katuran lenggah ingkang langkung prayogi. Kula badhe dangu dhateng satunggiling wanudya